dene uwip mayung ana jiwane ingsun. Kulup ngger anakku ngger bocah bagus. Kanthi pasuki anggunira marak ning asane kang ibu kulup ngger. Raden Solangjono tole. Nuninggih Kanjeng Ibu kanthi pasuki. Mboten wonten alangan setunggal menapa kalih sing sami kula anggen kula marak. Wonten ngaso paduka Kanjeng Ibu. Oh ya syukur mangayu sekedhe jemurung ya nggih. Ora lewat puja pangestune nglungguh Kang Prayoga tole. Nuninggih ngaturaken gunging panuwun. Paduka Kanjeng Ibu paring pilenggah kelawan ingkang putra Raden Solangjono Bu. Ingkang putra namung ngaturaken sangga ing pangabekti kula mugi kunjuk. Wonten ngarsa paduka Kanjeng Ibu. Oh ya syukur mangayus kedengger. Tak tampa tangan loro agawe nang atine Kang Ibu ya nggih. Ora lewat bojo pangestune Kang Ibu tampan ana kulup. Nuninggih sanget anggen kula mundi. Pangestu paduka Kanjeng Ibu dawi rantan sari. Mugi andadosaken radaging kayuwana Bu. Oh ya syukur mangayus kedhe jemurung ya nggih. Sekecakno anggon mulunggu kulup yogaku Raden Solangjono. Nuninggih mangestuaken dawuhipun Ibu. Canus kowe ya padha becik anggonira marak ning ngarsaku kaki. Nggih. Mboten wonten alangan setunggal menapa kalis ing sami kala. Anggen kula marak kota ngaso paduka den pendoro kula kusmaning ayu dawi rantan sari. Ingkang abdi kagih canus sowan kula namung ngaturaken sembah bekti kula ingkang katur nggih den ayu. Mugi kunjuk wonten ngaso paduka pendoro kula dawi rantan sari. Oh iya tak tampa tangan loro agawe nang ati goyonos. Ora lewat puja pangestu kutaman ana canus. Nggih. Sanget anggen kula mundi mugia dados jimat punden kula. Mugia pangestu panjenengan andadosaken radagi kayana den pendoro kula Gusti Putri. Oh ya syukur mangayus kedhe jemurung Kakang. Nggih. Pendoro kula Raden Solangjono Gus. Ingkang abdi kagih canus namung aturaken sembah bekti kula. Mugi kunjuk wonten ing andhaping padha nggih, Den. Oyo canus tak tampa tangan loro ya, Kakang. Sira paring sembah marang aku, Nus. Bendu apa ingkang bakal tak sandhang kowe kok nyembah marang aku? Amarga yen tak rasa-rasa najan to kuwi sampeyan kuwi wong gedhe bal 27 nangking kowe iki pepundhenku Kakang. Wong ingkang gula wentah marang aku, wong ingkang momong marang aku Nus. Lah niki ngeten Gus. Salah setunggalipun sembah menika kangginipun tumrap kula kelawan panjenengan. Amargi menapa? Kula menika abdi paduka piyambak panjenengan pendoro kula sampun satepipun. Sampun samestinipun bilih kula menika nyumbah dumateng pendoro niku ngaten Gus. Boten menapa-menapa, boten menapa-menapa. Ampun dipun kaetaken kula menika ingkang momong jenengan iki mboten ngoten niku kula anggep manawi panjenengan menika salah setunggalipun pendoro kula lan momongan kula ingkang kula tresnani ngoten. Boten tidak-tidak, ampun tidak-tidak kelawan Kang Abdi kagem janus ngoten niku. Mun tenang mawon tenang-tenang. Ampun kuatir, kulong rokok, pun ngusap. Ya wonten sing samsu, wonten sing jarum, wonten sing gudang garam filter. Amarga menika halire sedaya para warga masyarakat ing Pertapan Banyuwerna mriki Gus, ngoten niku. Oh iya Kakang, kabeh mau amale kabeh warga ing Pertapan Banyuwerna kene
Moga-moga tinampa karo sing gawe urip oleh imbalan Kang Murwadyo. Nggih. Oh iya Kakang, nggih. Iki mengko bengi ya metu mine iki engko bengi. Wis tenang wis pokoke. Kowe menengo sawetara nus. Nggih. Aku nak nimbali kelawan putraku Raden Sulandana Canus. Nggih. Kulut nggih Raden Sulandana. Kaget tanggulira tak timbali ngasane Kang Ibu Tole. Anggun kenimbali marang sira kula. Aja agawe kageteng penggalihmu ya nggih. Amarga ibu iki kepengin pitakon marang siramu. Yen tak sawang pirang-pirang dina mangan ora enak turu ora kepenak. Apa kang mau karepake kula nggih bocah bagus. Enggal matur kelawan Kang Ibu Tole. Lah niki ngeten, Dik. Sing jeneng bocah kuwi aja cocok gawe bingungi wong tuwa, ngoten. Amarga menapa? Tiyang sepuh panjenengan menika kantun bendoro kula Dewi Rantan Sari, ngoten niku. Mila saking menika, Den, panjenengan ampun andhesaken gerahing penggali Kang Ibu yen kepengin apa-apa. Nah jantung panjenengan menika bocah desa, bocah pertapan ing pertapan Banyuwerna mriki. Prasasat ingkang ibu menika tansah anggone kula mentah kelawan panjenengan niku mboten tidur-tidur, mboten tanggung-tanggung. Yen jenengan menika kepengin menapa, kepengin mundhut menapa kemawon, ingkang ibu mboten badhe selak kaya niku. Nah jantung bocah desa ing pertapan Banyuwerna mangan ya ora kurang, ngoten niku. Kajan. Menapa kemawon tansah kecukupan dipuncubuki kelaman Kanjeng Ibu merga kramate pertapan Banyuwerna mriki. Najan papane menika jurang perengaten iki Gus, menika tempat kramat ingkang saged kula pundi-pundi lan saged kula junjung-junjung kanugrahanipun kesanipun tumrap kula kelaman panjenengan dipun anugrahi dening Gusti ingkang Akarya Jagat. Sobi. Aja gawe bingunge wong tuwa bocah kuwi. Yen jenengan kepengin menapa kantor matur amarga wong tuwa kuwi yen bingung nyawang anak. Bingungi wong tuwa kuwi cok nimbulake lara, lara kuwi dalane loro. Nek ora waras ya sedo, nek ora sedo ya waras. Ngoten niku. Iya, yen waras sajan. Lah nek ibu panjenengan mergo menggalih kawan panjenengan dadi lara lan nemahi ing bebaya. Agengipun sedo ingkang kecalan sinten ingkang kelangan menika panjenengan Den Bendoro kula Raden Sulandana. Semoga kula trimatur kemawon ingkang palaga wonten wigatos menapa kok jenengan kuwi menang-menang kuwi jane ana apa ngoten niku. Monggo aja cok gawe bingungi wong tuwa, aja gawe bingungi wong tuwa. Niki dia kang saged kapundi-pundi panjenengan lah mbok waleh wae, waleh. Ngono, ngoten. Karo kowe iki yo meneng bae pertemuan jan. Ngawur kowe. Alah biasa nus kowe. Angger karo wong wadon kejebrang-jebring. Lah mbok yo rewangi ngomong apa kowe ya wit pokok kangene tenang-tenang ke udat, udat. Udaten ora dadi dede wit mau. Apa durung magrib? Nganti sepure niku suwu unyek ora karuan. Ana nggur pilingan dicepet. Iki dulurukno lemari, lemari gawe ngilu. Lah semangga. Panjenengan kula trimatur menapa darunanipun anggenipun jenengan menika bingung penggalihipun. Kula niku ngerti amarga niku wong tuwa. Wong tuwa menika menapa ingkang dipun kerentakaken kelawan bocah enom wong kula niku ingkang ngomong jenengan Den. Bendoro kula Gus Raden Sulandana. Kula niku ketos. Yen njenengan menika ing semu ewoh aya ing pambudi, ngoten niku. Kepengin nanging jenengan arep matur ora kejem kelawan Kang Ibu lah semono. Njaluk apa panjenengan kula atur matur kelawan Kang Ibu? Lelaramyan ingkang sasangka mangku menyer. Eh
mangrenggo ning buri mangken tanpa sira. Rasaning atiku kakang, kowe bisa mbukak atiku, anggunku bakal matur kelapane ngasane Kanjeng Ibu Canus. Lang monggo, aja meneng-meneng jal apa bakal dipinangkani. Yen kaya mangkono bener pangantikaning Canus yo ngger, enggal kowe matur kowe bakal jal apa. Ora-orane Kang Ibu mesti bakal minangkani pamundutmu tole. Duh Kanjeng Ibu, lepat kula nyuwun pangapuntenipun saderengipun kula matur wonten ngasa paduka Kanjeng Ibu pepunden kula Bu. Ingkang putra menika mboten kepengin donya brana, mboten kepengin kelawan gebyaripun sleret wonten ing donya menika Bu. Nanging kula menika keparap pitakon kelawan Kanjeng Ibu. Amargi kula menika bingung rasaning manah kula Bu. Anggenipun kula gagungan gagasan kepengin pitakon kelawan Kanjeng Ibu. Mbok menawi ing dinten sak menika lajeng kula walih kelawan paduka Bu. Nanging saderengipun nyuwun pangapunten nggih Bu. Enggal matur arep jal apa nggih? Arep matur apa kelawan Ibu? Menika ngeten Bu. Manungsa gesang wonten ing alam donya menika dipun paringi dening Gusti ingkang akarya jagat. Dipun laraken wonten ing jagat menika mboten wonten salah setunggalipun ingkang gotang. Menawi wonten Rama menika mesti wonten Ibu. Menawi wonten putra mesti wonten Rama. Mila saking menika Bu. Wiwit alit ngantos sakmenten ageng kula, kula gesang wonten ing pertapan Banyuwerna mriki Bu. Kula dereng saged sumerep kelawan Rama kula Bu. Mila saking menika njeng Ibu. Lepat kula nyuwun pangapunten nggih Bu. Ingkang ukir jiwa raga kula menika sinten Bu? Mboten wonten jamak limrahipun manungsa pujan, mboten wonten jamak limrahipun manungsa ciptan Bu. Manungsa menika wonten ingkang adamel, wonten ingkang ukir jiwa raganipun. Mila saking menika Bu. Semoga Kanjeng Ibu kula aturi walih amarga menapa Bu. Kula menika dianggep bocah jadah ingkang boten gadah tiyang sepah kagung Kanjeng Ibu. Lajeng Bu, semoga kula aturi paring pangandikan Rama kula menika sinten Kanjeng Ibu. Ya ngrangkut ngecek kongan dadah loro wirang loro wirang tinambur ulang larane sonakonono sonakonono cecaluga mati taruna mati taruna nalika semana ingkang putra Raden Sulangjana matur pitakon kelawan jalma tiyang sepaiput Dewi Rantarsari
sakedap mboten saged ngendika kloro-loro penggaling dawi rantan sari ngendika kelawan ndawahaken luh wonten ing janggane ingkang putra Raden Sulangjono kulup anak gongger bocah bagus tole semono ingkang dadi pangandikamu nggih ora nyono ora nglegewa yen kowe kuwi duwe pitakon gawe bingung ing kelawan ibu nggih kaya kebangetan temen nggih kowe lambe ora susah kowe takon maneka-neka mawarna-warna sak kelimah tembungmu anggawe laraning kang ibu tole anakku nger Sulangjono nger nggih kula aturi ngendika mawon Gusti Putri kok nyatane ya ora maido ora maido Pendoro kula Raden Sulangjono menika wiwit cilik kanthi temakane gedhe. Urung tawero kelawan wong tuane kakung ngoten niku. Kula aturi matur kemawon, kula aturi matur ngoten. Kersanipun Kang Putra menika bombong pikire ngoten. Wah! Semangga kula aturi bloko mawon kula aturi waleh ngoten Gusti Putri. Yen kaya mangkono pangandikamu nus. Yen sejarahe wong atuane Raden Sulangjono. Tinimbang aku iku cetha kowe yen dongeng nus. Kowe crita ya nus. Sapa kang dadi wong atuane pendaramu? Raden Sulangjono camus. Enggal kowe matura supaya ben bombong dikiring penggal yang pendaramu Raden Sulangjono nus nggih. Diatus kula menika kepareng waloka kelawan Kang Putra Raden Sulangjono. Oh ya kowe bloko ya nus nggih. Menawi kedel makaten den nggih nggih. Kula tak dongeng, kula tak crita ngoten niku. Dipun rungaken crita kula menika Gus. Moreng kawi pinunggel Kang Moreng Kondo. Wonten pundi ingkang gumelar ing mangke? Dumunung wonten ing padhepokan Kalisalak. Sinten ingkang manggregani wonten ing padhepokan Kalisalak? Ki Ageng lebih kelawan ingkang putra Dawi Rantan Sari. Ambek putih
Pala Marata Pandita Nata Walimpas ring sunyatane nyataniro griyanipun griyanipun sang watu putih sang watu putih kelana mundur kalilinan kalilinan sinigit wonten ing padhepokan kali salak sinten kemang renggeni wonten ing padhepokan kali salak menika wiranganipun Ki Ageng Lebih Ki Ageng Lebih angajengaken ingkang putra titipan menika titipanipun Kanjeng Sultan Agung Hanyokro Kesumo ing Mataram putri boyongan saking Cempo Dewi Rantansari dipun-titipaken kelawan Ki Ageng Lebih wonten ing padhepokan Karisala pangandikanipun Ki Ageng Lebih Alhamdulillah wa syukurillah genduk putriku bocah ayu Rantansari sowanmu ning asane Kang Rama kanthi basuki nggir nune nggih Rama mboten wonten alangan setunggal menapa Rama kalih sing sami kala mangke ing kayono sing Rama oh ya syukur mangayu sekedhi jemurung nggir Rantansari ya sowan memoro coba lunggu kang prayoga genduk putriku bocah ayu nuningki Rama ngaturaken gunging panuwun paduka paring paling gadhemateng kang putra sing Rama iya ingkang putra namung ngaturaken sumeng pangabekti kula ingkang katur sing Rama oh iya tak tampa tangan loro agawir nang atiku ora liwat puja pangastutiku enggal tampanana nuning ki sanget anggen kula mundi sing Rama mugia pangestu patuko antatosaken jimat pari pepunden kula sing Rama iya syukur mangayu sekedhi jemurung nggir kaget anggonmu tak timbali ning asane Kang Rama nggir Rantansari nuning ki Rama wonten wigatos menapa ingkang putra kepareng matur Rama ingkang putra namung cemadhong dawuh pun sing Rama mara coba aku tak cerita rungakno najan to kowe iki dumunung ana kene kowe tak anggap putriku dhewe ning semurupa nggir aku bakal malih marang kowe kaya wae kowe ngerti duk nalika semana amarga kowe iki putri titipan titipan ing Kanjeng Sultan Agung ing Mataram kang katitipake kelawan aku ing besok sirondu iku bakal didadekake praneswari ana ing kerajaan Mataram dikaya ngono to benduk lah mula saka iku apa sebabe kowe dititipake kelawan aku amarga kowe nalika 6 tahun kepungkur kowe durung pantes yen kowe iki dadi praneswari ana ing kerajaan Mataram. Nah, saiki kaya bae diramu ngger cah ayu. Kowe wis gedhe, wis patut yen kowe iki dadi praneswari ana ing kerajaan Mataram. Nanging iya, apa kira-kira ora eling Kanjeng Sultan Agung anggone nitipake putri ana ing padhepokan Karisala kene engko seprene kok ora ana kabar. Ora ana ingkang diutus mboyong kelawan siramu minangka praneswari ana ing kraton negara Mataram. Lah, mula saka iku nggir. Aja kaget pikirmu amarga sira gendhuk iki calon praneswari raja ing Mataram
ingkang duwe panguwasa ana ing tanah Jawa kene, Nduk. Nuning nggih, Rama. Menawi betul makaten kula namung nderek, Rama. Iya. Kowe kudu gelem dadi praneswari amarga kowe mung titipan tok tumraping aku ngono nggih. Anggonku gula wentah sak prana sprene. Upamane yen ana luput-luputku sing gedhe pangapurane, yen kowe besok dadi praneswari raja ning kraton negara Mataram. Duk nalika wau. Ora kena janjining dewa, ora kena janji yang widi. Duk nalika semanten Kanjeng Sultan Agung utusan kelawan ingkang abdi Pangeran Baurengsa ya Jaka Bahu. Jaka Bahu dipun utus mboyong putri ing padhepokan Karisalah. Linggaring Jaka Bahu temekane wonten ing padhepokan Karisalah. Andamel kaget iki aku lebih prataning Jaka Bahu. Darbarto kutaman sang tikar ring mangayat basmene kang ring triloko okanira si pancat nyono Sari durung suwe anggun kora sarasan ana ing padhepokan karo siramu nduk. Dumadakan iki ana satriya bagus diderekake karo kethek tuwa. Yen tak sawang iki dudu satriya ing padhepokan Karisalah kene dudu. Menawi tetel makaten dipun tangleti Rama. Menika lare saking pundi Rama? Bocah kok bagus temen sing Rama. Sing bagus sing endi? Ingkang rada temungkul sing Rama. Sing semodo temungkul nuning nggih Rama. Lah mbok nyawang wong kuwi sing awas ngono. Lah wong sing temungkul kuwi yen rumangsaku karo kucing bekenteng kucinge kok. Mboten Rama ingkang radi nglenger sithik jeng Rama. Sing endi? Ingkang radi nglenger sithik. Oh, Rantan Sari. Lah mbok ya sing awas yen nyawang kuwi wong sing nglenger wujude kaya ngono kok nggir. Apa ora kleru kowe? Mboten ingkang radi temungkul jeng Rama. Karo kowe iki ngopo nus kowe? Lah wong nyong karep magang kok. Den oyo priye nus sing jeneng wong normal kuwi kaya ngene kuwi ngono anggere weruh ana wong ayu kuwi jan pikiran kuwi tratapan ora karuan aku
Angger para sopiah nganggo jilbab, ya Allah Gusti, kaya nasi daria. Sindenku mangkliki kabeh sindenku. Aja maning meroh putri kang ayu kaya niku. Janus dalem. Sampeyan menengo sak pitoro ya kakang. Nggih. Kulup ngir bocah bagus, aja dianggep yen aku tambuh karo sira kulup. Amarga yen tak rasa-rasa ing padhepokan kali salah kene ora ana satriya. Kang sandang penganggone kaya kowe nggir. Yen tak sawang, kowe punggawa saka ing kraton. Enggal kowe matura, kowe iki bocah ngendi lan kowe sapa asmane? Duh Kiai, lepat kula nyuwun pangapuntenipun ingkang kathah Kiai. Iya, ora apa-apa matura. Awula nuwun. Waleh-waleh menapa Kiai? Kula menika dutanipun Kanjeng Sultan Agung ing Kerajaan Mataram Kiai. Dadi sira mungkir kowe iki dutaning Kanjeng Sultan Agung ing Mataram. Awula nuwun. Banjur jenengmu sapa? Ingkang sudi mastani dhateng kula, kula Joko Bahu. Oh. Joko Bahu nggir. Awula nuwun. Iya. Joko Bahu. Wonten ingkang adhawuh. Lungguh kang prayoga kulup bocah bagus Joko Bahu. Ning ngarsaning sikaki yo nggir. Nuning nggih mangestuaken dhawuh Kiai. Mboten namung sanggeming pangabekti kula ingkang katur Kiai. Iya. Tak tampa dawuh pernah ning atiku ora lewat puja pangestuku tamanana yo nggir bocah bagus Joko Bahu. Nuninggi sangat angin kulo mundi, mugiyo dadu jimat pundin kulo, pangesto paduko Kiai. Iyo. Juri gingin ngir, mengkukar opo angguniro soman ono ing padhepokan kali salak ini. Enggal siro kulo paturo ngir, duh Kiai lepat kulo nyuwun pangapunten Kiai. Kroyo-royo kulo dumugi wonten ing padhepokan kali salak. Amarga kula menika dutanipun Kanjeng Sultan Agung Raja ing Mataram Tanah Jawa Kiai. Oh dadi kowe iki dutaning Kanjeng Sultan Agung ing Mataram. Awula nuwun. Oh iya. Nah, Rantan Sari. Wonten ingkang dawuh sing rama. Lah, mbok menawa iki nggih. Kanjeng Sultan Agung eling yen kowe bakal diboyong ana ing kraton Mataram. Kinarya Praneswari ing Mataram nggir. Oh mekaten Kanjeng Rama. Iya. Kowe menengo sak pitara. Joko Bahu wonten ingkang dawuh. Kautus ngopo kowe nggir dumunung ana ing kraton Mataram tumeka ana ing padhepokan Karisalak kene. Kula kautus kelawan Kanjeng Sultan Agung kinen mboyong putri ing padhepokan Karisalak Dawi Rantan Sari Kiai. Napa leres panjenenganipun menika Ki Ageng Lebih? Oh iya nggir. Aku Ki Ageng Lebih nggir, ingkang gula mentah ana ing padhepokan Karisalak kene. Duh Kiai bombong rasane ati kula. Kraya-raya saking Mataram kula sampun kepanggih kelawan paduka Ki Ageng Lebih. Oh iya syukur. Lah kae buri tak sawang kaya canus kae. Kok wis kenal kowe nus, potongane wong awur kok. Iya. Isih adol pager nus. Lah wong nyatane pangan Mbah ngoten niku. Ya sing-sing ho sing. Sing jeneng pangan kuwi sing penting kuwi halal ngoten niku. Najan to dodol pager nyong karo warna. Kuwi berkah uripe Mbah. Jajal apa nyono, warna saiki umahe wis gedhong. Jajal duwe undhak telu. Jajal. Lah mung kreditoke iso nyaur. Jajal. Kuwi ngoten niku. Dadi wong urip kuwi aja ndelok gebyaring cleret, mergo wong urip saiki kuwi tok adane tanpa petung kuwi kaya ngono. Tanpa petunge, lah mung duwit-duwit. Semono ditukokake montor, ya kudune sauli-uli ye. Aja diruwange kredit kaya torjat.
Ya tur yati pegawane iki. Kaya ngono. Yo. Njaluk ngapura gak ta? Ora apa-apa ya, sing penting iso iso nyawri ya, tenang. Canus, dalem, Mbah. Kowe isik slamet nus nggih. Mboten-mboten alangas tunggal menapa, Mbah. Uyuh syukur. Kulup nggir Joko Bahu wonten ingkang dawuh kautus ngopo anggunmu temeka ana ing padhepokan karisalah kene kula kautus kelawan Kanjeng Sultan Agung Kinen Boyong Putri calon paneswari ing kerajaan Mataram Kiai kautus Boyong Putri Dewi Rantarsari nulinggih mila leres Kiai wekdal sak menika ugi nyuwun lilanipun manah paduka kesemaning ayu Dewi Rantarsari badhe kula boyong wonten ing Mataram kinarya paneswari ing kraton negari Mataram badhe kula dhawuhaken kelawan Kanjeng Sultan Agung Kiai marang aku Rantarsari. Nang apa kowe? Duh Rama. Lepat kula nyuwun pangapunten sing Rama. Iya. Apa sebab kowe ngabruk ning ngarepanku? Njur nangis ning pangkonku Rantarsari. Sak klimat kula mireng aturipun Jaka Bahu sing Rama. Kula badhe dipun dhawuhaken kelawan Kanjeng Sultan Agung sing Rama. Rama, benjang boten badhe purun menapa malih sakmenika Kanjeng Rama. Kula purun dhaup kelawan tiyang kakung, kelajeni tiyang kakung Kanjeng Rama. Nanging kedah kelawan tiyang ingkang nembe kewawon tugi wonten ing papan mriki Kanjeng Rama. Inggih menika Jaka Bahu Kanjeng Rama. Oh, Rantarsari. Semurupa nggih bocah bagus. Kowe kuwi calon paneswari ana ing kerajaan Mataram ngerti kowe. Yen Jaka Bahu ki mung dapur kawutus kelawan Kanjeng Sultan Agung, ku arep boyong kowe bakal didhawuhake kelawan raja ing Mataram. Mboten Kanjeng Rama. Kula purun dhaup menawi kelawan Jaka Bahu Kanjeng Rama. Kelawan sinten kemawon Kanjeng Rama? Najan to menika raja, najan to menika ratu. Kula mboten tresna kelawan Kanjeng Sultan Agung Kanjeng Rama. Kula tresnanipun kelawan Jaka Bahu Kanjeng Rama. Aduh gawat iki. Aduh. Canus, pripun Mbah? Iki priye ana kahanan kaya ngene? Lah niki ngaten, Mbah. Kedah dipun kandhani amargi menapa? Menika Dewi Rantarsari niku calon paneswari ing Mataram, Mbah. Calon paneswari ngoten niku. Ning aturi kaya ngono, Kakang. Gelem kladene kakung nanging kudu karo pendaramu Jaka Bahu iki njur kepiye, Nus? Ya dihiriri, Mbah, dikandheni. Sak pinter-pintere jenengan, aja nganti kedadian amargi menapa? Kaya ngapa pidana kang bakal diparingake kelawan pendoro kula Jaka Bahu? Menawi kladeni katresnanipun Dewi Rantarsari ngoten niku dipun kandheni Mbah yen kaya ngene njur piye nus nah iki kena nggih pengeling ngono aja pisan-pisan wong perintah dadi gogol wonge bagus kaya jenengan lha wong dadi gogol kok kaya jenengan den ya Allah lha sing ditakokake ya seneng sing nakokake nek kaya ngene njur kepiye iki dieling-eling bocah-bocah. Nek perintah dadi gogol kok nek kakek wong wadon, mikir-mikir wong wis mati arep kurang seminggu kaya kuwi. Anak kula nek kaya iki kedadeane kepiye ngene? Rama, kula kedah dhaup kelawan Jaka Bahu sing Rama.
kula mboten purun ngadosi kraman Kanjeng Sultan Agung. Amarga katresnan menika pamitanipun mboten donya brana. Mboten menapa kemawon Jeng Rama kejawi ati pamitaning Jeng Rama. Inggir. Iling-ilingen yo nggir yo. Iling-ilingen ngono. Yen kowe iki putri titipan, ora kowe iki anakku iki kaya ngono gendhuk. Kudu sing eling, eling pikirmu. Mesake Joko Bau. Mula saka iku nggir, kowe kudu gelem diboyong kraman Joko Bau. Minjang mboten samenika mboten Rama. Menawi Joko Bau mboten purun nampi katresnan kula. Aluwung kula pecah kemawon sing Rama. Kula kedah kelawan Joko Bau anggenipun kula latos sing Rama. Duk nalika wau kaget penggalian Joko Bau melempat menjangar milar saking padepokan Karisala katututi dening Dewi Rantan Sari. Nyuwun tambah pangestu Kiai. Nyuwun pamit, Mbah. Den sing ngadapi ku. Tuh Joko Bau. Yen kowe ora gelem nampa katresnan ku alu mati wae Joko Bau. Den ilingong gedhe ilingong ger bocah ayu. Lumempat rawi putra kalah ning rananggono kalah ning rananggono kalah sayuting rono sayuting rono kedadian kang kaya mangkene jur piye nus ala yo mbuh la kok jur kaya ngene kedadiane din ya Allah Gusti Pring ya Allah ora nyono yen wonten kedadian kaya ngeten iku din yo ora maido kok lha pun jenengan mencorong kaya kuwi Rantasari njun kepencut menggali iki sing salah dudu jenengan. Sing salah Kanjeng Sultan Agung raja ing Mataram ngoten niku. Nggih napa? Lah mbok iya perintah kon mboyong Dewi Rantasari. Lah mbok wong tuwa sapa kuwi kaya ngono. Lah kok jenengan. Nek kaya iki nyang kebesi kok piye? Aduh, lah nyose dadi wong tuwa kuwi rangan bingung aku niki, Jan. Canus, pripun? Yen mungguh kowe kepiye, Kakang? Aja gelem. Aja gelem. Amargi menapa, Den? Yen nganti keprungu kelampan Kanjeng Sinuwun Sultan Agung ing Mataram jenengan ngladeni kelampan katresnane Rantan Sari kaya ngapa pidana kang bakal diparengake karo jenengan nggih napa jenengan abot sanggane anggone ngawula wonten ing Mataram tebih saking kesesi dumugi wonten ing Mataram anggone jenengan bisa ditampa dadi prajurit ing Mataram mergo jenengan gedhe labuh-labuhe labuh-labet panjenengan menika dipun rewangi toh nyawa anggenipun kawutus mbela kelawan Sultan Mataram bendung Kedung Sigawa jajal kaya apa lah nek ora jenengan ora bisa bendung Kedung Sigawa lah wong ing Kabupaten Kliangan yo ora iso wong Mataram yo ora iso
dipun pandegani jenengan Kedung Sigawa dadi bendungan. Ngoten niku. Niku toe toh nyawa ora sembarangan. Ngoten niku. Nggih napa? Lajeng jenengan menika nampa katresnaning Dewi Rantasari. Kaya ngapa dukaning Sang Sultan Agung? Mboten namung duka tok. Kaporo jenengan dipun paringi bidana pati ngoten den ora kanggo gawe nggo gawe jenengan. Niku ngetokake dharma bekti kelawan Kanjeng Sultan Agung menika ngaten. Uyo Kakang yen tak rasa-rasa bener pangandikamu Kakang. Enake kepiye nus aja tambah aja tambah. Saiki bali wae ning Mataram. Dukane kowe pelayuning Dewi Rantasari ngabruk kelawan Joko Bau. Mas podo katon linang lindu nomor sasongko kongku menyar mangrenggur mingguri mangkin tanpa sir ngabruk kelawan Joko Bau Dewi Rantasari kanthi beto peso. Ing sedya yen Joko Bau ora gelem nampa katresnane bakal suduk salira Dewi Rantasari. Pangandikane Rantasari, "Duh Raden. Kula sampun tresna kelawan panjenengan Raden. Menawi panjenengan boten purun nampi katresnan kula, halu wong kula pejah kemawon Raden. Najan to kadosa pundi Raden sing jeneng jejodhoan niku pawitane mboten donya mboten brana mboten pangkat mboten derajat ati pawitane Raden. Kula aturi nampi katresnan kula Raden. Menawi mboten purun nampi katresnan kula, halu wong kula pejah kemawon tinimbang kula dipun dhaup kelaman Kanjeng Sultan Agung Raden. Yen kaya ngene njur piye nus? Iku ya padha karo lakone nyong nalika seneng karo wong sewagu iki. Nyong barang weruh wong sewagu aku terkintil-kintil aku. Barang saiki lunga aku gelongan karo cungure. Pancen kisah kuwi nek kisah percintaan. Iki kaya ngene kuwi, Cak. Ya Allah suci. Iki njur piye yen kaya ngene nus kowe wong tuwa, Kakang. Wong tuwa kuwi kena tak jaluki sedekah pitutur. Kowe iki salah swijining mom aku kang momong kowe nus, kowe kudu ngenai kudu kepriye dalane kira-kira ben Rantasari iki bener Kakang. Sanus nus pripun ah sampean kok geger kene semikir-mikir padha bae kok. Lah niki ngeten, nek mungguh kula ngeten niku Den, sing jenenge nulungi wong kuwi dalane kuwi neka-neka mawarna-warna niku nulungi wong ngoten. Nek jantung jenengan menika mboten purun nampa katresnaning Dewi Rantasari mergo jenengan nika dutane Kanjeng Sultan Agung ngoten niku. Tundhone Dewi Rantasari menika inggih pun kaboyong panjenengan mboten purun dipun dhaup kelawan Kanjeng Sultan Agung.
gelem kladene Kakung kudu karo jenengan. Jajalah. Sampaikan kok. Ya kudune nek jatuh sing kepiye bae yo nulungi wong tulungana rantan sari tinimbang temekaning pati katresnane tanpa nono. Jare mau ora kena, ora nampa katresnane rantan sari jare kowe. Amarga aku iki dutane Kanjeng Sultan Agung, ora mau lah nek delok kaya iki jajalah. Sapa sing tega jajal? Napa kira-kira jenengane kok kejem nyawang Dewi Ratna Sari bunuh Kediri jajal? Jajal. Amarga lan jenengan kuwi ora nampa katresnane bakal suduk slira nganyut tuwuh. Kuwi nyekle peso jajal, arep ditancepake ning dodo, ngoten niku. Padha karo jenengan ora iso nulungi wong sing arep mati. Nulungi wong kuwi akeh ganjarane, iki kaya ngono Gus. Gedhe ganjarane tumraping nulungi wong arep mati njur bisa urip maneng, iki kaya kuwi. Ngono. Dadi karepmu priye nus ya ditampa ra katesenane kok. Wis perkara Sultan Agung kok gebrage mengko apa wis ngono. Ngono nyatane wong wadon kaya kiye matane nguripi kok. Aduh, jan. Monggo aku ki nek para kowe as nang pikiran kowe leslesan aku. Lah wong susu ki iso mudhut koyo kowe. Ya Allah, aku wis. Ya Allah, janit. Nyong luru wong sing kaya kowe ki angel kok. Angel. Ayo, beda kaya Kamadira, lurune bocah sing susune kena nggih turu. Asan. Wong akhir nusone anake kok kadiburi putune kamat. Sing ora-ora wis pokoke. Mungguh kowe aku kudu nampa katresnane Rantan Sari apa ora? Nah, apa gebrage ya? Lah wong cantane Rantan Sari niku kaya niku jajal. Nek nganti mati padha karo sing mateni jenengan. Amarga ora bisa nampa katresnane Dewi Rantan Sari. Kang mongko aku kudu ngaturake putri ana ing Mataram Kakang. Yen aku ora bisa ngaturake Dewi Rantan Sari ing Mataram, aku ora bisa dadi prajurit ing negara Mataram Kakang. Aku moh sowan ana ing Mataram. Menawi betul makaten Raden. Kula bareng matur Raden. Oh ya matur kepriye Rantan Sari? Menawi anggenipun panjenengan menika wedhus menawi dipun damel cilaka kelawan Kanjeng Sultan Agung kula kedah reka daya sin Raden. Reka daya ingkang kepiye? Jenengan mboten badhe dipun tolak kelawan anggenipun ngamula kelawan Sultan Agung menawi wangsul Raden. Ngendika panjenengan? Panjenengan kedah ngaturaken putri wonten ing negari Mataram. Oh ya pancen kaya mangkono. Sing kudu tak aturake iki siramu Rantan Sari. Nanging kula katresnanipun kelawan panjenengan. Upaminipun dipun lintoni kepripun Raden? Kula menika gadah sederek wonten ing Padepokan Kalibeluk. Asmanipun Dewi Nitisari Raden. Nah kuwi, kuwi. Iki penemu sing beres kaya ngene iki. Ngono. Lah jebule Rantan Sari iki ya cemerlang pikire. Ingkang dipun aturake ning Mataram kuwi aja Dewi Rantan Sari, sing diaturake Putri Kalibeluk niku sinten? Dewi Nitisari Nusna niku, niku ngoten niku. Niku jenenge nek cara saiki kuwi usul si usul usul sum niku jenenge Usanusi ngoten niku. Apa? Jan aku nek ngomong cara saiki ngetren kok ora iso aku. Apa as? So lo ne lambene. Lambene ana rambute. Lah wong sampeyan kuwi lah mbok delok-delok ngono. Wes genahno wong tuwa nyengel nang kene kok bocah potongane ngawur sampean. Ya wong tuane sing saen. Wong genah ana wong enom kaya kiye kon jebut nang kono. Ngetekane sing salah nyong maneh jan. Aduh, nggih, Mun.
dadi kersamu. Aku kudu ngaturake putri ing kali beluk Dewi Nitisari. Mbok menawi Kanjeng Sultan Agung menika mboten mangertos. Menawi ingkang dipun aturake menika putri kali beluk Kang Mas. Mangke menawi sampun kepethuk kelawan kadang kula Nitisari. Menawi suwan wonten ing Mataram, ampun mungel putri saking kali beluk, mungel putri saking kali salak. Ampun mungel matur Dewi Nitisari, piyambakipun kinen ngaku Dewi Rantansari, Raden. Oh iya yen kula mangkono pinter Rantansari kowe. Mula saka iku Rantansari, ayo ana ngendi pertapan kali beluk papan dununge Nitisari. Menami tetelah makatan semongga kula aturi tindak wonten ing kali beluk. Matur wonten ngasanipun Ki Ageng Singatruna. Nyuwun tulung kelawan Ki Ageng Singatruna. Putrinipun badhe kula sumanaken wonten ing negari Mataram minangka panesmaring Mataram. Canus dalem, ayo padha suwan ana ing ngarsane Ki Ageng Singatruna ing kali beluk ya Kakang. Aku bakal mundut Dewi Nitisari, bakal tak aturake ana ing kerajaan Mataram. Nggih, menawi dalem mekaten kula namung nderek kesepan jenengan. Mundur mabrihan kening solawan. Sora kiri kinelung jangganira. Jangganira kapya jembawat moyo. Ambek budi pola marto pendito noto wuh bolim pasreng sunyatane nyatani rogiani pun sang watu putih sang watu putih pasti ndaira Joko Bahu sinegeg wonten ing padhepokan kali beluk ya pertapan kali beluk menika to wiranggenipun Ki Ageng Singatruna angajengaken kelawan kang murid Dewi Nitisari pangandikaning Ki Ageng Singatruna. Alhamdulillah wa syukurillah muridku nggir Nitisari wonten ing kang dawuh eyang Mara coba lungguh kang payuga praptamu genduk bocah ayu. Nuning ing ngaturaken gunging panuwun eyang. Sungkeming pangabekti kula ingkang katur jeneng eyang. Iya. Tak tampa tangan loro agawe renang atiku ya nduk ya. Ora lewat puja pangestu kowe enggal tampan ana. Nuning ki sanget anggen kula mundi. Mugia dados simat pepundhen kula pangestu paduka jeneng eyang. Oyo syukur mangayu sekedhi jemurung. Aja kaget anggonmu tak timbali ana ngasane Kang Bapa ya nggir amarga apa? Duk nalika dina kang kepungkur aku iki nyumpena ngimpi.
impenku ingkang tak tuju akeh ana ing papan kene. Ing pertapan kali beluk iki tak impekake ketiban rembulan antarane tanggal 15. Mongko kang jeneng rembulan iku nggir salah sawijining kanugrahan saka Gusti ingkang Maha Agung. Lah muga-muga impen ku nemahi supaya ben ing kali beluk kene diparingi mak subur makmur mulya kabeh para warga ingkang mangrenggani genduk. Nun inggih menika ingkang kula suwun jenenge yang syukur mangayu sekedhi jemurung. Duk nalika wau dereng dangu anggene pencatur imbal wacana. Prataniro Joko Bau kelawan Dawi Rantan Sari. Parto suto bimanyu mring napsiko romo sak kelali romo hotepio mahotepio kelali rosu piteng orang sopiteng orang Nitisari wonten ingkang dawuh eyang mulane penjak ganter-ganter jago tarung ana ing ngareping lawang jebul arep ana tamu Nitisari coba kowe menengo sak pitara kulup nggir bocah bagus mara coba pratamu lungguh kang payuga nggir nun inggih ngaturaken gunging panuwun kiyai paduka paring pilenggah dumateng kula iya. Aja dianggep yen aku tambuh marang kowe mapan aku ora ngerti sapa sakyektining siramu lan sira bocah ngendilan sapa jenengmu nggir ingkang sudi mastani dhateng kula-kula menika Joko Bau asmamu Joko Bau awulan nuwun bocah ngendi nggir kowe kula menika mijil saking Kesesi Bandungan nanging sak menika kula sampun dados abdi dalem ing Mataram Kiai. Dadi kowe iki putra ing Kesesi saiki dadi abdi dalem ana ing Kraton Mataram. Awula nuwun Kiai. Oh ya syukur mangayu bagya kemayangan. Lanjur sing mburi sapa? Menawi panjenengan nidhi dhateng kula-kula menika Dewi Rantan Sari Kiai. Dewi Rantan Sari nuning kemila leres kiyai lanjur sing buri kaya sapa kula Canus mbah oh Canus nggih lungguh kang payoga ya Nus nggih matur nuwun sembah bekti kula kang katur nggih mbah oh ya tak tampa tangan loro Canus agawe bunga ing atiku Canus kulup nggir Joko Bau wonten ingkang dawuh kiyai ana wigati apa anggonira marak ana ing pertapan kali beluk kene nggir
lepat nyuwun pangapunten Kiai. Anggen kula tebih saking Mataram kula dumugi wonten ing pertapan Kali Beluk. Merga kula menika kautus kelawan Kanjeng Sultan Agung Kiai. Diutus kelawan Kanjeng Sultan Agung nggih. Ampunan nuwun. Diutus apa dening Kanjeng Sultan? Kula menika kinen boyong putri ing Kali Beluk Dawi Nitisari. Dawi Nitisari kaparengake dening Kanjeng Sultan Agung badhe dipun dadosaken praneswari wonten ing Kerajaan Mataram Kiai. Lelengan menyang ingkang sasangka manggo menyer. Mangrenggoro mengpuri mangke tanpa sirik. Nitisari wonten ingkang adawa eyang. Nah, mbok menawa iki impen kang tak sandang duk nanika wengi anggoro kasih nemai nini. Iki ana utusan saka ing Mataram. Kanjeng Sultan Agung iku ngersakake sira genduk bakal kapundhut praneswari oning Mataram nggir. Ngendikanipun sinten eyang? Ngendikane utusan saka Mataram Joko Bahu ana. Ngendikanipun Joko Bahu saking Mataram. Iya. Lah mulo saking ngene, Nduk. Iki kaya kowe bakal dadi wanita pinunjul ana ing tanah Jawa kene, kowe kudu manut. Manut to kelawan ingkang eyang kowe gelem diboyong. Kelawan Joko Bahu ana ing Mataram, nggir. Nun inggih menawi telemakaten eyang. Kula namung derek kesanipun panjenengan. Kula namung derek tetungo nalpun tetungo kelawan panjenengan eyang. Oh ya nggir. Tansah ken ora kendhat anggur ngundhungake marang sirahmu nggir. Yektine kowe gelem kapundhut dening Kanjeng Sultan Agung minangka praneswari. Nun inggih kula purun jenengan. Waduh. Ebo kaya ngapa bungahe wong atuwamu? Dasare kowe iki anake Bakul Serabi kok njur didhaup kelawan raja ebo kaya ngapa bungahe. Lah mulih saka iku nggir kowe manuta kaboyong ana ing Mataram. Nun inggih eyang. Oh ya syukur. Joko Bahu wonten ingkang adhawuh Kiai. Ora esuk ora sore Nitisari tak parengake marang kowe. Enggal boyongen ana ing Kerajaan Mataram. Nun inggih menawi tetelo mekaten kula namung ngaturaken gunging panuwun. Nun inggih nini Nitisari semangga kula boyong wonten ing kraton negari Mataram. Yeah.
topeng wadon jati sroyo wong ngamitra. Wong ngamitra pejat bae lambene. Lambene mimba wadon parto jumena ingkang merah. Ninit Tisari wonten ingkang adawa Jaka Bau sira bakal tak sengkakake ngaluhur dadi praneswari ana ing kraton negara Mataram, nanging ana syarat ingkang kudu mok aturake kelawan Kanjeng Sultan Agung ing Mataram mengko nini. Lajeng syaratipun menapa Raden? Sarate kowe aja muni putri ing kali beluk. Kowe matura yen kowe iki putri kali salak dikala ngono. Iku syarat ingkang kudu mu eling-eling. Kula kedah ngaku putri ing kali salak. Ampun ngaken yen kula menika putri ing kali beluk, Raden. Oh iya kaya mangkono Nini Nitisari. Ingkang kaping pindho. Kowe ora kena ngaku Dewi Nitisari. Kowe ngaku Dewi Rantansari. Ingkang kaping kalipun kula kedah ngangge aran Dewi Rantansari. Ampun kula matur menawi kula Nitisari. Iya. Iku syarat ingkang kudu mok ugemi lan kudu mok eling-eling. Yen kowe iki salah anggonmu matur, iku ora klakon kowe iki dadi praneswari ana ing kerajaan Mataram. Nuning nggih syarat menapa menawi dipun weling kelawan panjenengan kula manut, Raden? Dieling-eling. Aja muni Dewi Nitisari putri Ngabeluk. Muni Dewi Rantansari putri saka Kalisalak iki kaya ngono. Nuning nggih menawi ngeten kula nambung derek pamit. Nah, kaya ngono. Nanging semurupa ya Nitisari. Enten ana sak pitara amarga apa? Aku bakal nyingitake Dewi Rantansari. Rantansari bakal tak delikake ana ing sak kiwa tengening papan kene. Nuning nggih kula nambung derek kelaman panjenengan. Canus dalem. Ayo padha luru papan ingkang umpet aja nganti kedenangan dening sapa wae. Badhe nyingitake sinten, Den? Aku arep ngumpetake kelawan Dewi Rantansari, Kakang. Oh, ngaten iya. Nggih. Menawi ngaten kula namung nderek kesop panjenengan. Rantansari, wonten ingkang adhawuh Kang Mas Ayu. Kowe kudu manut marang aku. Sadurunge aku nyuwunake Dewi Nitisari ana ing Mataram, kowe tak singitake ana sak kiwa tengening papan kene. Nuning nggih. Loh namung derek kelaman paduka Kang Mas Jaka Bau. Iya. Canus dalem. Ayo luru papan ingkang aman kanggo nyingitake kelawan Rantansari. Canus. Karya basuke ana papan kene Nitisari. Sing gedhe pangapurane aku entenono. Tak ngumpetake Rantansari. Nuning nggih kula namung nderek Raden. Thank you.
ringkang kreto kari pesan resipi semala limutan dalu wong mangkutha magut mangkutha Karaweswara mangkutha Karaweswara Karaweswara Canus dalem iki kaya ana papan kanggo nyingitake krawan Rantan Sari garwaku kok kaya mathuk kakang yen Rantan Sari ndak papanake ana papan kene kaya bakal ora ana wong kang denangi yen Rantan Sari ana papan kene. Oh ngaten iya nggih menawi dilemekaten menika bener Gus menawir Dawi Rantan Sari dipun dhelekake wonten papan mriki mboten wonten ingkang badhe ngertos menawi Rantan Sari dipun dhelekake wonten papan mriki. Oh iya kakang kaya terbanget yen papan kene kanggo gawe dhelekake Rantan Sari. Rantan Sari wonten ingkang dawuh Kang Mas sing gedhe pangapuramu ya Rantan Sari sira ndak dhelekake ana papan kene Rantan Sari menapa kang dados kraja panjenengan kula namung dederek Kang Mas. Oh ya syukur mangayu sekedhi jemurung canus dalem ning papan kene kok ora ana banyu kakang monggo wong urip kuwi kudu pangurpane kuwi asal saka banyu kuwi kaya ngono. Urip tanpa banyu ora bakal yen aku karo kowe bisa urip canus mergo banyu kuwi panguripane manungsa talianing banyu ora ana. Lah yo luru Raden. Wong ajan tempat kaya ngene anane mung watu wadhes kaya kiye mbok menapa sapa ngerti ana banyune. Oh kaya mangkono kakang nggih. Rantan Sari wonten ingkang dawuh Kang Mas coba aku tak mudhun ana papan kono mbok menawa ing isor kono ana banyu enten ana si kakang yo diajeng nuning nggih mangan sedake dawuh Kang Mas canus dalem ayo padha medhun ana ing papan kono sapa ngerti ing kono ana sumber banyu kakang. Bye.
Arjuna lumaku indah pamindo ati kusuma kasarepan tingkai mungsu mungsuira ring palguna ring palguna oh canus dalem nganti aku mudun ana ing isor kene kok ora ana banyu kakang. Oh ngaten. Iya yen kaya mangkene nus iki ora cocok anggone aku nyingetake Dewi Rantansari mergo wong urip kudu nganggo banyu kakang adus lan liyo liyane njur nganggo apa yen ora ana banyu canus. Ya wong urip kuwi kudune budidaya ora. Wong kuwi kudu usaha ngoten niku. Lah njur budidaya ingkang kepiye kakang? Diduduk kaya ngono kok angel temen gawe sumur. Canus, pripun? Yen kaya mangkono aku tak semedi ana papan kene Yunus. Aku tak meminta klawasi ing Gusti ingkang Maha Agung. Lah kersanipun jenengan kados pundi? Aku supaya ben diduduhi sumber banyu ana ngendi kakang? Kersanipun panjenengan badhe nyuwun pitunjuk kelawan ingkang kagungan. Pangwasa ana ing jagat mriki Gus. Oh iya canus. Coba kowe lungguh ana ing papan kene Yunus. Aku tak nenuwun kelawan sing Gusti ingkang Maha Agung supaya aku diparingi panguripan banyu kakang. Nggih. Menawi dedel mekaten kula namung nderek kersa panjenengan. Duk nalika wau. Joko Bahu Semedi ana ing papan kala wau. Anggenipun Semedi meminta kelawan ingkang kagungan gesang wonten ing alam Padang. Anggenipun nuwun kraman Gusti Allah dipun ijabahi panuwuning Joko Bahu. Dering dangu anggenipun meminta kraman sing Gusti ingkang Maha Agung. Dumadakan wonten toya ingkang mamarana warna cahyanipun. Mas padha katon linang linduna murup sasangga go menyar mangrenggo mangrenggo rumeng puri mangke tanpa sire oh dipun ijabahi marang Gusti Allah. Anggenipun Joko Bahu Semedi wonten ing papan kala wau. Dipun paringi toya ingkang wening wujude. Mboten namung wening tok nanging mawarna-warna. Kahananing toya kala wau. Canus dalem. Kowe weruh apa ora kakang? Coba kae banyu sawangen kakang. Wujude kok maneka-neka mawarna-warna canus. Oh. Lah wong ana banyu kok kelire ana abange, ana ijone. Ana putihe, ana birune. Wah, macem-macem kaya niku, Gus. Oh iya canus. Yen kaya mangkono nus, banyu kae tak arani banyu werna kaseksenan jagat sak isine. Thank you.
banyu kuwi tak paringi aran banyu werna kakang. Mergo macem-macem wernane. Dados banyu menika dipun paringi aran banyu werna. Oh iya Canus. Ora nyono ora nglegewa Canus. Banyu kuwi maune ora ana kok njur ana kakang. Mula Canus ing papan kene tak paringi aran Jurna ya kakang. Lajeng sagedipun diparingi Jurna menika pripun Den? Maune kuwi ora ana njur ana. Oh, lah kok gampang temen kok. Iya. Ha, kang kono bakal iki nggone Kasmin kek kono. Ya kene kono ngono kucit kene bisa nang kono. Ya. Canus dalem yen kaya mangkon ayu padha nyiduk banyu kae kakang. Lah kesanipun wong urip iki kudu mangan lan liyane. Oh, ngaten. Iya. Rantan sari supaya ben liwet nus kanggo gawe panguripane aku karo kowe. Nyiduka banyu. Ayo diparingake kelawan Dewi Rantan Sari ben kanggo gawe nggodhog beras kakang. Rantan Sari kaya oleh kanugrahane ingkang gawe gesang Rantan Sari. Liripun kados pundi Kang Mas? Jebul ana sak kiwa tengene papan kene ana banyu. Banyune maneka-neka mawa warna-warna wujude ing Rantan Sari. Mula saka iku Rantan Sari, iki aku karo kowe rumangsa luwe wetengku kowe ngliwetha. Kowe nggodhoko beras kanggo gawe dahar aku kelawan siramu kanggo nyambung urip Rantan Sari. Nuning nggih menawi dalem makaten kula mung nderek sopan jenengan Kang Mas. Iya. Canus dalem. Banyu kuwi wenehna Rantan Sari supaya kanggo gawe ngliwet kakang. Nggih. Menika Den Ayu, toyanipun Den Ayu. Wis mok wenehake banyu kuwi kakang sampun. Yo yen kula mangkono nos aku karo kowe padha nunggu sak pitara
anggone rantan saring liwet ana papan kene ya Kakang. Duk nalika semana dawi rantan sari ngliwet mawi banyu ingkang werna-werna ngantos sak jam, rong jam, telung jam nganti setengah dino beras ora mateng amarga kramating banyu werna kala wau. Joko Bahu mboten mangertos bilih banyu menika wonten kramatipun. Nitekipun kanggo mesusi berasipun digodhog mboten mateng. Rantan Sari wonten ingkang adawa Kang Mas. Apa kira-kira ana wong liwet setengah dina kok ora mateng? Yen kaya mangkono Rantan Sari mbok menawa kleru anggonmu njupuk beras, coba beras kuwi ingkang nembe kagodhog dibuaken. Duk nalika wau beras dipun buak ngliwet malih dawi Rantan Sari. Dipun pesusi wonten ing belik banyu werna mboten mateng malih. Lajeng beras dipun buak malih. Mesusi malih dipun godhog wonten ing papan kala wau kapeksa beras menika mboten saged mateng. Lajeng dawi Rantan Sari matur kelawan ingkang garwa Joko Bahu. Parang matur Kang Mas. Beras ingkang kula pesusi wonten ing banyu werna kula godhog mboten saged mateng Kang Mas. Lho. Beras ingkang mak pesusi ana ing banyu werna digodhog ora mateng. Nuning nggih mila saking menika Kang Mas. Sampun pinten-pinten ambalan anggen kula ngliwet Kang Mas. Oh kaya mangkono Rantan Sari. Canus, pripun? Coba kae sawangen Kakang, beras ingkang kabuak dening Rantan Sari numpuk dadi watu Kakang, mergo kramating belik banyu werna. Mula canus, watu kae ndak paringaran watu beras yo Kakang. Dados beras kala wau dadi watu dipun paring aran watu beras. Oh iya canus lah. Menawi ngaten Den, banyu werna kala wau menika banyu ingkang ageng kramatipun. Lah, sak menika semangga kula aturi adus lan ngunjuk wonten ing banyu werna kala wau, Gus. Joko Bahu nyemplung wonten ing banyu werna. Adus kelawan ngunjuk Joko Bahu. Mentas saking pertapan banyu werna kala wau.
Joko bau sakti mondro guno bajono kulit ora tedas tanpa sapal nimpan disasane garindu ora kaya Joko bau canus aku wis nyemplung adus ana ing belik banyu werna kakang muga-muga iki belik bisa ana kramate sak lawas sing urip kakang kena kanggo gawe mbantu kabeh para kawula ingkang urip ana sak kiwa tengening belik banyu werna iki besok yonus. Oh ngaten Gus. Oh iya kakang. Mula saka iku yen ora percaya kowe adusa ana papan kene nus. As jukukno anduk as. Nek ora ana anduk ya kuwi ya kadut kuwi tak adus. Kula sampun adus, Den. Wis adus ana papan kene nus iki. Uyu kakang yen kaya mangkono jajal aku cobanen. Lah dipocoba pripun? Kanggo gawe mesusi beras digodhog wae ora mateng, aku cacaken, aku poalen anggo aritmu canus. Oh, ngaten. Iya, nggih. Nah, luwih dhisik yo aja-aja akeh-akeh ra sithik bae ngene. Oh, lah kok ora apa-apa. Nggih, menawa ngeten cacake. Lah orang ora tedas kok, Gus. Ora tedas. Nggih. Wah, lah jebule yo belek kramat kuwi yo. Bisa bocah. Kowe padha adusa ning belek banyu werna kowe. Nah, kaya ngono. Kuwi sinden-sinden adus do raup, ngono. Ngesuk yen bubar do raup ning belek banyu werna. Ayo dialap kramate yo bocah-bocah. Yo sing sinden ben awet enom. Sing biyoga ya ben mapet nom ben diparingi berkah kaya ngono ya. Tiru kraman pendaramu Joko Bau ngono bocah-bocah. Oh iya kakang. Ayo padha matur ning asaning diajeng rantan sari tanus. Ning kalang agler padha muncara tinon tinon ke gunung surem surem sorot setan padang kasor lan pajare diajeng rantan sari wonten ingkang dawuh Kang Mas. Jebul bener pangan dikamu rantan sari. Ora maido yen kowe mesusi ana ing belik banyu werna digodhog ora mateng ora maido si Kakang. Jebul kae iki belik ingkang gedhe kramate rantan sari. Aku adus ana ing belik kuwi, aku diperang-perang dening canus ora apa-apa. Mbok menawa iki nambahi kekuatanku anggonku dadi prajurit ana ing negara Mataram. Canus dalem. Mula saka iku kakang, aku njaluk tulung karo kowe. Nyuwun tulung kados pundi Gus? Aku ndak nyowanake Dawi Nitisari ya kakang. Oh. Panjenengan badhe nyowanaken Dawi Nitisari? Iya. Aku titip kelawan sampeyan. Rantan sari tak papanake ana ing banyu werna kene canus. Oh, dipun dunungaken wonten ing banyu werna mriki.
Oh iya kakang, sak mongso-mongso aku bali ana ing Banyuwerna kene ya Nusrantan Sari. Wonten ingkang dawuh Kang Mas. Sing gedhe pangapuramu ya diajeng. Aku bakal ngaturake kelawan Dewi Nitisari ana ing Mataram. Mula saka iku Nus. Aku yen durung bali ana ing Banyuwerna kene, Kang mongko. Gustimu putri Dewi Rantansari iku wis bobot ponang jabang bayi. Oh, ngaten. Iya. Nuning nggih mila leres Kang Mas. Menawi kula menika sampun ngandhut ponang jabang bayi Kang Mas. Oh iya diajeng. Mula saka iku Yunus. Aku njaluk tulung karo sampeyan Kakang. Yen ponang bayi lahir aku durung bali. Amarga aku dumunung ana ing kraton negara Mataram dadi prajurit ing Mataram. Yen bayi lahir aku durung bali, besok yen lahir lanang aran ana Raden Sulangjana ya Kakang. Yen lahir lanang dipun arani Raden Sulangjana. Oh ya canus. Menawi ngaten tak cathet ya. Nek ora tak catet nang pager kene nyong kelalen aku. Sinten wae, Den? Yen lahir lanang diarani Raden Sulangjana. Yen lahir lanang diarani Raden Sulangjana. Sulang es. Es, es kuwi wis sing kaya ronce kae tapi bolong. Kuwi es. U. Es ulang. Elang sulang enjo menemuni enjono es ulang es u enjono sulang jono wis masa ora iso waca wong nyatane nulis dhewe wis Raden Sulangjana Gus. Oh iya Kakang nggih mula saka iku Nus aku njaluk tulung karo kowe ya Kakang. Yen besok gede anakku lahir lanang, takon wong tuwa, kene takon aku ana ing kerajaan Mataram Kakang. Oh. Dados menawi kene takon kelawan tiyang sepuh kowe ndongengo. Yen wong tuwane ana ing Mataram dadi prajurit Mataram Yunus, yen arep takon kelawan aku ning ngasane Kanjeng Sultan Agung Lario, aku oneng kraton negara Mataram. Dados menawi lare panjenengan menika takon kelawan panjenengan, kinen sowan wonten ing kerajaan Mataram. Oh iya Kakak. Lah menika dongengipun. Dipunweling kelawan Kang Rama. Yen panjenengan kepingin lari kelawan Rama, kinen wonten ing kerajaan Mataram. Niku ngaten Gus. Momongan kula Raden Sulangjana. Uyu kacanus marem rasane ngatiku Kakang. Aku ngerti dongenge ning pertapan Banyuwerna kene Nus. Jebul kowe kok pinter temen Kakang. Nah, canus kok sampai pian kok ora pinter yo Astri ora seneng karo nyong ora. Darane apa? Lha mung sinden kok arep demeni nyong iki sinden lagi iki. Ngono. Donge nyong ningkahan aduh cilaka. Nah yo. Donga kok petah karo Suci. Yes. Kuwi Astri. Potongane ora kalap kok. Menawi tetelo mekaten ibu ingkang putra badhe nyuwun pamit kula badhe nglari Rama wonten ing
kerajaan Mataram, Bu. Yen kaya mangkono, Nger. Iya tak lilani kulup. Nanging aja ninggal sopan santun kraman tata krama ya, Nger. Welinge Ibu diugemi ngoten, Gus. Uyo sanus mulo saka iku, Kakang. Ayo padha sowana ning kerajaan Mataram. Pitakon kraman Kanjeng Sultan Agung. Ana ngendi wong etuaku? Pangeran Baureksa ya Joko Bau ya Kakang nggih. Kuwi sejarah ya aduh den nyatane. Kang Rama kuwi barang babat ora ing alas Gambiran. Kuwi dipun paringi aran kelawan Ki Ageng Sepaluk aran Baureksa niku ngoten. Niku sejarah nggih wonten menawi dipun lakokake ya rung bengi ngono. Oh ya sanes nggih. Menawi dilemekaten nyuwun tambah pangestu. Sing ati-ati tak dongake nggih. Muga-muga ketemu kelawan wong atuamu kulup. Renggeng reto kari pesan resi bisma lelimutan daluwa mangkuto magut mangkuto karawis poro katur jemur kalilinan kalilinan Grising wong amayang preking crita Raden Sulangjana sampun temeka wonten ngasanipun Kanjeng Sultan Agung ing Mataram
menikoto wiranggenipun Kanjeng Sultan Agung Hanyokro Kesumo ing Mataram. Pangandikane Kanjeng Sultan Agung, Mas Bobo Mas Patih wonten ingkang dawuh sinuwun. Moro coba bagio pratamo lungguh kang payuga patih inggih. Ngaturaken gunge panuwun paduka parepilinggah dumateng ingkang abdi kepatihan. Ingkang abdi namung ngaturaken sungguh ing pangabekti kula ingkang katur. Uyu tak tampa tangen loro agawirna ning atiku patih. Pangestuku wae tampan ana inggih. Sanget anggen kula mundi mugia dados jimat punden kula. Uyu syukur mangayu bagio kumayangan patih. Durung suwe anggur lenggah oneng papan kene. Iki ana bocah bagus ingkang sowan ing ngarepanku patih. Yen tak sawang iki dudu punggawa kraton ing Mataram. Lah sumungguh menawi dedel mekaten dipun takeni menika lare saking pundi sinten asmanipun? Oh iya patih nggih. Raden Moro coba lungguh kang payuga nggih bocah bagus. Nuning nggih ngaturaken gunge panuwun Kanjeng sinuwun. Iya. Aja dianggep yen aku iki tambuh marang sira kulo. Mapan aku ora ngerti sapa sakjane sinamu nggih. Sira bocah ngendi lan sapa jenengmu? Ingkang sudi mastani dhateng kula-kula menika Raden Sulangjono putra saking pertapan Banyuwerna. Raden Sulangjono saka pertapan Banyuwerna. Aula nuwun Kanjeng sinuwun. Lanjur kae mburi sapa? Kula Janus. Walpae nggih kula. Lupet nggih kula. Oh ya syukur Janus. Lungguh kang payuga nggih matur nuwun sinuwun. Sembah bekti kula kang katur sinuwun. Oh ya tak tampa paman. Lungguh kang payuga nggih mangestuaken dawuh. Sulangjono wonten ingkang dawuh sinuwun. Ana wigati apa sira kraya-raya saka pertapan Banyuwerna tumeka ana ing kraton negara Mataram kene? Duh sinuwun. Lepat kula nyuwun pangapuntenipun ingkang kathah sinuwun. Kula tebih saking pertapan Banyuwerna dumugi wonten ing kraton Mataram. Liripun kula keparang badhe pitakon kelawan paduka Kanjeng sinuwun. Masa gagah ra. Kuwi aja kok. Ngawur. Arep takon babagan apa nggir? Kula keparang pitakon kelawan Rama kula piyambak ingkang ngawula wonten ing kraton negara Mataram. Lho. Wong atuwamu ngawula ing Mataram. Awula nuwun Kanjeng sinuwun. Lajur wong atuwamu sapa nggir? Rama kula Pangeran Baureksa Kanjeng Sultan. Leleng ramyan ingkang sasangka mangku menyang mangrengga rumeng puri mangken tanpa sirik alap ingkang omamaslir uruping langit. Uruping langit. Patih wonten ingkang dawuh semurupa patih. Iki bocah ngaku putrane Pangeran Baureksa saka pertapan Banyuwerna. Nalika semana Baureksa tak utus babat ana ing alas Gambira. Lirik aku kepingin pati ning Pangeran Baureksa mergo arep tak pengeteni pengawak brojo aku ora tega. Amarga apa? Duk nalika semana tak utus ngelamar ana ing padepokan Kalisawak. Ngelamar Dewi Rantansari ing Kalisawak. Dewi Rantansari malah digarwa dhewe jajal kaya ngopo. Larane atiku patih. Antarane 20 taun kang kepungkur aku diwirengake dening Pangeran Baureksa. Aku ora apa-apa. Nanging Baureksa tak utus babat ning alas Gambiran. Alas Gambiran dadi babagan ora nyonoh yen Baureksa bisa mbabadi. Ing alas Gambiran. Ing alas Gambiran malah diarani tanah Pekalongan. Baline saka ing
Alas Gambiran. Matur ning asaku yen Alas Gambiran dadi babatan. Njur tak utus perang nyingkirake londo ana ing Batavia, ya ana ing Betawi pati. Engga sprene iki baureksa ora bali. Ning iki ana bocah ingkang aku putra Pangeran Baureksa saka ing pertapan Banyuwerna ora sudi aku nampa lan ngenehi keterangan dening Sulangjana iki. Amarga ora kena anak turun Baureksa urip ana ing kerajaan Metara. Sulangjana wonten ingkang dawuh Kanjeng Sinuwun iki ngene. Anggurmu adoh saka ing pertapan Banyuwerna temoko ing Metara mung kuwi arep takon karo wong atuwamu. Awula nuwun Kanjeng Sinuwun. Nah, ngerti yo. Ora gampang takon ratu, ora gampang takon raja. Aku njaluk dharma bektimu yen kowe kepengin ngerti ana ngendi wong atuwamu. Lajeng iktosipun kados pundi, ana syarate kang kudu muk lakoni. Yen kowe bisa nulungi marang aku, kowe tak paringi dongeng ana ngendi bapakmu. Yen kowe ora bisa nulungi marang aku, ora kelakon kowe tak paringi dongeng ana ngendi wong atuwamu Pangeran Baureksa. Liripun kadosa pundi sinuwun. Ing Metara kene isih digepung wakul baya mangap dening prajurit saka ing Banten Serang. Senopati ing Metara ora ana kang kuat nandingi kasektening wong Banten. Mula aku njaluk tulung karo kowe. Yen kowe bisa nyekel wong ingkang mandi gane ngamuk ana ing Metara wong saking Banten ora esuk ora sore. Kowe tak tuduhi ana ngendi wong atuwamu Pangeran Baureksa. Biye canus. Lah pripun? Aku bakal didongengi ana ngendi wong atuwaku, Kakang? Nanging aku dijaluki tulung kene nyekel kelawan mungsuh saka ing Banten nus. Nah kira-kira kepriye ra saguh apa ora? Nek ora saguh aku ora bakal bisa diparingi katerangan ana ngendi wong atuwaku, Kakang. Lah saguh ora. Mbok saguh apa geburage nang kono mengko. Wes, wong Banten cekeli kabeh bondo kabeh diaturake ning ngarsaning Kanjeng Sinuwun ngono. Niku. Lah nek jenengan perang karo wong Banten kalah, bali ning jurnal gampang. Perkara wong tuwa ki nyong pe gelem kok. Sing ora-ora nus saiki njur piye diposaguhi den. Iya Kakang yen kowe mangkon aku manut marang kowe. Sulangjana wonten ingkang dawuh. Saguh apa ora aja menang-meneng kowe. Nuwun inggih menawi telemekaten kula sagah sinuwun. Saguh, awula nuwun. Ora esuk ora sore kowe bali nggawa bandane Raden Panjunan. Kowe tak paringi katerangan ana ngendi wong atuwamu Pangeran Baureksa. Nyuwun tambahe pangestu tak dongaake Sulangjana. Gelar pada mencara temat
Sapengkarno Narpati Putra Binara Redhedhel Sawiradana Panjang Paniring Adua Rengah Adua Adikku Dimas Kajaksan wonten ingkang dawuh Raka Mas Raden Panjunan Raka anggur kudu menuh ning alon-alon kene sing tak tunggu prajurit ing Mataram amarga apa yen aku durung dadi raja ning kraton negara Mataram durung suda rasane ngatiku di ngerti yo amarga ing Mataram kene negara ingkang makmur ora kaya kerajaan negara Mataram mekaten Kang Mas iya siji prajurit Mataram anggone perang tanding marang aku ora ana kang kuat nyangga kasektenku yayi. Lah semurupa. Iki ana wong bagus temeka ning ngarepanku. Yen iki prajurit kok ora memper temen. Prajurit cuma marcemer kaya mangkono. Wah, sing buri dudu wong kae. Sing buri kae tak dudu wong bener Kang kae. Kae bangsane lingsang mbora kae buri kae. Lingsange pun aku pernah buntute wak poprok meneng wong. Kaya dabure kaya ganteng-ganteng wak. Ngaduh mlekete ngilu. Dadi wong anggere ora ganteng kuwi potongane pamer potongane. Kulo ilang-ilang ngilu wah foto napa jan. Mlekete potongane. Raden Bocah Bagus. Ana wigati apa Raja Sinatriya mandeg sawetara. Ngaturaken gunging panuwun iya. Aku tak melu takon marang kowe-kowe sapa lan bocah ngendi? Raden Sulangjana putra saking pertapan Banyuwerna. Raden Sulangjana saking pertapan Banyuwerna. Uyu dasar kapura nyata. Sing guri sapa kae, Paman? Canus saka Stata Kulon. Oh, Canus kowe. Nggih, lah Stata kowe ngendi? Masa ngerti ora sampean? Stata kuwi jejerin jurna. Ora ngelbo ora apa. Lah gene kok iso ngomong Kang kae. Lah wong-wong borao kae sing mburi kok. Katone kaya kae kok jebule iso ngomong wedi ya. Oh, jan potongane jan. Waduh, benggol lontong. Oh. Lah kok gawe engko ra Kang nek ngelih borao kaya kuwi kok ah wong uripe palang siap-siap ra. Sulangjana ana wigati apa? Aku tak melu takon marang kowe mengko karep apa kowe lumebu ana ing alun-alun kraton negara Mataram. Mengko dhisik Raden, aku ndak melu takon marang panjenengan-panjenengan iku sapa. Nah, ngerti yo. Yen kowe kepengin ngetik lawan aku satriya saking Banten Serang. Jenengku Raden Panjunan. Iki Sekti Mandraguna Bajana Kulit. Raden Panjunan saka ing Banten Serang. Iya. Canus pripun? Jebul iki prajurit Banten ingkang ngamuk ing Mataram, Kakang. Lah kebeneran. Durung nganti adoh wis ketemu karo prajurit Banten. Lah menika dipun cepeng, dipun bondo, dipun aturaken kelawan Kanjeng Sinuwun. Yen jenengan saged bondo kelawan wong Banten, badhe dipun
paringi katerangan wonten pundi rama jenengan? Oh iya Kakang. Raden Panjunan, piye? Kae sing mburi sapa? Iki adikku. Iki Raden Kajaksan Satriya ing Banten ngendi kowe? Iki Panjunan, iki Kajaksan. Lendur sing mburi kae sapa? Yen kowe takon karo aku Temenggung Jambu Malik. Kowe Temenggung Jambu Malik ya. Temenggung pangkatu, sekti Mandraguna. Tangan segiwa ngantem wong plek rumah sakit sing tengen kuburan. Lah kapan Kak menengok? Wong kuwi anggere ngarepe mungsuh kuwi palang sing gedhe grase ngono. Wong urip kok. Sing jeneng gras kuwi aja ditinggal kaya kowe ngerti kowe. Nggih, Mpun. Iya. Lanjur sing mburi sapa? Kang Mas jenenge Jambu Malik, Nyong Malik Jambu. Karo aran kok buahan no. Lha kok buah garan wong. Kowe sapa? Jambu Malik. Kowe? Heh. Jenengmu sapa? Malik Jambu. Jambu Malik, Malik Jambu. Siji maning Jambu Bol ngono kene. Lah kok kowe apa wong apa dudu kowe? Lah nang apa? Lah upamane wong, kok kaya luwak. Nek luwak kok bisa ngomong. Mripatmu ki jembrengen gitu kowe. Lah wong mripat kok giyep-giyep kepanteng cungur. Cungure bendol mripate ki kisip yo ora ngerti lah kowe. Aku iki menungsa padha karo kowe ngerti to buta kowe ta. Oh, dadi kowe iki wong, kowe iki wis kena kaya ngene mlakune kaya iki kok ora wong. Fotongane kok. Jebule kae wong temenan iki kae. Oh, nyawane kok bertahun nang wong. Lah nek kedadean akeh nyomot metu jebul lak poprok guwan kali. Lah kok kaya kowe kok bapakan nek kok jotaten telatane diobani dipakani napa kok telaten. Lah aku dadi bapakane wong ayo ora usah bareng karo wong sono kok iki. Upamane ngandel apa ora kowe? Nyong ditutup kok seneng aku. Lha jebule kaki ngerti akal nata kuwang napa. Kowe meneng. Meneng kuwang kok. Juwenji, gusur rasakno kowe. Jebule tak sawang-sawang kok apik, mengko tak cekel tak wedi gurungan. Terus gusur terus. Menang kowe. Wong kok. Ya kok seneng aku delok kowe. Kowe menang kok aja guyu ndak pentung maning kowe. Nang ndi wonge? Aku kok kena hiburan kecebule. Wong kaya kaya putung. Ora. Setan. Sembrono kok diguyu. Wong sembrono. Oh ya. Man. Jojo ora meneng rasakno kowe. Kowe iki sapa? Canus. Pernah apa karo Raden Sulangjono? Iki nek karo nyong tunggal bapa misah biyang pernah kiai. Tunggal bapa misah biyang pernah kiai. Iya. Lah kuwi sedulur urut-urutan kepriye? Ah ya ora masa ngerti ya ora, sing ngerti wong jurna. Sampeyan kok. Kuwi sedulur urut-urutan kepriye, Paman? Tunggal bapa misah biyang pernah kiai. Iki contone kowe duwe anak nyong. Iya. Lah nyong duwe anak saiki, ngono. Lah saiki duwe anak kowe. Piye kowe aduh. Mulane nek ana wong dongeng kuwi dumatake. Tunggal bapa mesah biyang pernah kiai kuwi nyong duwe anak kowe. Lah kowe duwe anak kiye? Kiye duwe anak nyong-nyong duwe anak kowe ngalih kono. Potongane kok mubeng ora karuan. Kowe nek karo wonge gan ya masa bodho kowe.
Raden Selangsono. Ana wigati apa panjunan? Kowe lemebu ana ing alun-alun Mataram kene mengku karep apa? Semurupa Raden Panjunan. Najan to aku putra saka pertapan Banyuwerna. Aku senopati ing kerajaan Mataram. Loh. Dadi kowe iki senopati ing Mataram. Oyo dasar kapura nyotok. Lah mengku karep apa kowe? Lemebu ning blabar kawating paperangan. Aku kautus kelawan ratu Gusti kowe ing Mataram. Kinarya bondo marang kowe Panjunan. Piye? Balene bisa maning ngomong apa kowe? Balene ana. Kowe kudu manut marang aku, kowe tak bondo tak aturake kelawan Kanjeng Sinuwun ing Mataram lancang pangucapmu wae. Hei, Selangsono. Kowe wani kaya wara kang kaya mangkono yen tak rasa-rasa kowe iki wong kang kaduk panik kurang deduga kowe. Wong kowe kudu kulak kertok adol parungmu, apa kowe ora ngerti? Prajurit Mataram kang sekti mandraguna kang trampil trengginas kabeh kalah karo aku. Lah kok kowe bocah cemamar cemedo ngene sing gawe andel-andel apa kowe? Semingkir. Ora sekti bablas nyewamu kowe. Kene, kene. Lah mbok yo wong kowe aja mlekiti sik kowe. Wong urip ge aja sambang ketilep-ketilep kowe. Heh. Setan penyakit kowe. Najan to kaya ngene, kowe menang karo kowe iki kena lup ketilep kowe lup. Yen Gusti Allah kuwi nekdirake kowe perang karo wong Mataram bisa menang. Durung mesti kowe gelut karo iki kuwi menang lup ketilep kowe lup. Saiki ngene wae. Api-api anadan kowe semingkira aja ganggu katentreman ing Mataram. Yen ganggu katentreman Mataram kowe slamet ora kowe cilaka kowe. Arep apa kowe? Dapur manggep wong apa sih kowe? Lah kok ngantem iki wong? Nek liyane nyong tak bales kowe. Boro-boro nyong. Potongane kok. Lah kok mrembet. Nus. Ye. Ngusulah kesing buri karo kowe niki kang wong aku nang kon gong ana sing perkara diusulake men bayan resen semengga aja wedi-wedi jenengan amarga pun saguh nyekel kelawan prajurit mantep satriya kiyen ana mungsuh aja mlayu nek aja luru mungsuh kuwi satriya. Oh iya canes nah kaya ngono. Jenengan aja wedi lara perang tanding karo wong ing Banten. Aja maning lara. Mbela negara, mbela agama kuwi yen perlu mati. Lah konono. Ngono. Patine wong mbela negara, mbela agama kuwi jenenge mati syahid, mati sabil. Mati syahid kuwi mati tanpa dilandhet malaikat mlebu swarga. Bleng kuwi matine mbela negara kelawan mbela agama. Jenengan mati bela negara mlebu swarga bleng canus mati mlebu swarga Astri Modiar plung nang neraka. Tobat apane? Angger bar magrib ngetem nang pertelon comal. Wong kok jan sora kena kandhene babar pisan kowe as. Lah mbok kaya Rustin kae arane iki nang omahke tenang anteng kowe kaya kuwi. Ngono. Ah iya mergo bojone ora weruh. Kowe Rustin iki pinteran angger angger gendakan. Iki kacamatane bojone diumpetake. Iki potongan Rustin ngono. Wis kete bojone nanggo kacamatake ora weruh, kacamata diumpetake, jebule nang mburi mah ana gendakane. Wong jan sing ora-ora. Es Selangsono. Ana wigati apa? Yen kowe mangkono kuwi arep tak tindake becik. Kowe semingkira. Yen kowe gelem semingkir slamet, ora semingkir kowe dadi rabu ing kraton ing Mataram kene. Sakmono uga. Bener pangandikamu yen aku ora bisa nyekel marang kowe aluwung aku dadi rabu ing kraton ning Mataram. Lho. Wani pantal ning marang aku sing tak wedeni olak mati ning aku. Wah.
Brekingking arep apa? Brekingking brekungkung awake dhewe. Maju slonong plek susune sing kiwa para. Dua-dua pecah. Buah. Getih metu wer wer wer. Antem batuke plek. Mentu getihe priye as. Jur jur jur. Kan insa, Pak. Jur jur jur. Eh, Janus apa? Yen kowe mangkono ora wedi karo aku. Kowe meneh semono tak wedeni ana wong kebo kowe yo ora wedi. Rasane iya. Aku ora sudi gelut karo diapurmu. Wong elek mlekiti kowe. Wong kok. Aku iki wong luhur ngerti kowe. Wong sine mbah sembah. Perang karo wong edan ora ngena aturan kowe. Masa bodho kowe. Wong sembrono kowe. Rasakno mati dene aku. Pancen bener paman. Aku ora sudi gelut karo wong geblek kaya ngono tak pasrahke kowe. Nyotane iki pasrah sedheloke nang nggon turunan. Lah mengko nek udan kali kepriye? Ora janjian ah. Ora janjian. Empade-padine wedi kono ana kowe. Lah sing wedi sapa? Ora wedi nyong. Mung nyong ora semedo karo arep nyambi napa? Apa wetenge mbedhedhek aku awet moko mules kae. Apa sangen kakean lontong apa pile yo. Lontong karo jangan sing kimit-kimit ki dipangan kok iso rasane kok muter. Lha yo nyatane sinden yo ora apa-apa wong nyatane wis biasa. Yo malah klotok-klotok gelep, klotok-klotok gelep. Mangan lontong kok dilebleb koyo ngono tas kowe. Sing ora-ora rasakno ya. Janose mending ae. Lha ra. Kayang ger dicekel ditubruk mesti ilang wong ae. Ambet bisin kok sing utuh bae. Mrene apa nang ngendi po? Syukur. Wong ayu-ayu kok radus. Adus sing ngopo wong arep nang banyu werna kok. Mambune. Mambune kok maini. Ilang-ilang dengkule mlecet. Wong arep kemekale kastri kono-ono. Sembarangan rasakno. Hati-hati kus. Hei.
nganti teles kabeh aku as. Kecemplung banyu. Banyu apa? Apa sanggene kudanen teguhe do lunga apa? Wiwit saiki Badrun kuwi arane Teguh ngono. Teguh Rahayu. Teguh sing ngijingan ke jenenge Badrun ngono kuwi. Nang ndi Badrune? Engga anake Kang Tekno kae. Setan. Rasakno aja takon dosa. Kaya kowe jet nyung mlakune jet. Nek kowe iki wis kadinganane nyung poprok wong jet. Cilaka wis kokoke. Sembarangan rasakno. Ayo, mati. Ayo. Arep ngopo maju mrene tugel gulumu? Tugelen. Ayo. Masuk. Canus mbela pendoro jemene tugel petil-petilan tak lakoni. Ngopo sih kowe? Aku anggar bila bentara tak rebangin tak ngalas tak ngumah kok. Ngapa sih nganti pager wati anam rapa. Agar bila bentara. Ada huru tak rakit. Napa ada kok. Maka bila bentara. Lambok ngali ya ora. Meskin yang buri. Ayo buri apa ngarep pilihin ayo. Ayo pilihin ayo. Setan potongane kok. Eh. Gene kok gampang modare. Ora. Wah iya. Lah jebule kulit tuwa kok yo alat jebule aso. Kulit tuwa. Heeh. Padha karo kulit kowe geder-geder. Oh, tidak bisa. Tidak bisa apa nih? Modeng cengkirut mbuh. Wis to jajal apa, Pak? Kulit kowe nyweruh nyong. Wong kowe takon nyong wong cilike weruh. Prat. Kowe kok kowe iki awet biyen iki awet saka dhuwur tekan mengisor kowe kandel sesek. Yakin. Yo lengene. Pak nyong yo sampean gede siji. Sak karepmu. Suwe-suwe remuk nikahmu. Hae. Angger ketemu wong iki mesti aku kalah angger gelut aku. Aduh. Ora sah geger. Wong kok aja ngganggu gawe karo katetreman petaran kowe. Ora ngalih cilaka aku. Mlempat. Wong kok sarunge om. Sembarangan potongane kowe. Sarunge om, sarunge. Oh, sarunge keri as. Sarunge keri. Kencot nyong. Kencot. Eh, buta? Apa? Ki sarunge. Lah nggo apa dinggo sungkan mrono popro kowe iki dinggo ta nyongke melas karo kowe no dinggonen borah orang ngurus lah pokoke sruwalan ya ora wene mbak ribut potongane gendu iki bu iki nyong dudu ribut ala bisu ih sarunge telus
Aduh. Telespor ora celikat. Ala peliket be. Aduh biyung Astri. Jelai. Boro-boro nyong serualan. Sing tak ketuniki rostin gudune kok. Nyawange mista. Yo sing sing ora-ora. Aduh Kang, aku ciloko Kang. Nanda koma mrot ratu gak malaras. Sinden kan ngerbarek-barek senggae kowe sik. Sophia sik semodo duwe ya lalean sop sing penting senggak kok. Senggak kok hae. Wong kok priye rasane? Nun, rasane kepriye? Ki ngene Kang, jebeni bae. Mungsuh birang-birang ora ana sing modho karo kadegdayane. Raden Sulangjana, ngerti kowe? Sulangjana sekti mandraguna bajane kulit Kang, percuma aja mungsuh Sulangjana. Kowe perang tanding karo Sulangjana, sing menang sapa? Sing menang kono, sing kalah nyong. Sing kalah kowe dudu. Sing kalah sapa? Sing kalah nyong, sing menang kono. Lah ya sing kalah kowe dudu kowe Kang Nyong. Wong jek donga kok angel kowe. Kandene sing menang wing kono, sing kalah nyong. Lah ya kowe dudu. Sing kalah wi kono, wi sing nyong ana sing kalah dudu kono, kowe dudu ngono. Lah ya sing kalah kowe, dudu kowe Kang Nyong. Wong tuwa jek dongeng kok angel sik kowe. Apa busen mbongko weteng kowe. Setan kok. Aku kaya ngapa sik karo sedulur makluman aku. Sembrono jek dongeng kok angel, kuwak kowe. Wong nyong sing kalah kok kowe. Wong kok. Apa sih? Nyong kowe nek karo kowe melas ya aku. Hah? Wedhuse kowe tak dol ora tak sauri nyong yo meneng bae. Konone sing duwe wedhus, mecicil-mecicil, wong kene sing nyawur ben meneng bae. Arep mecicil ren nyong ora duwe dhuwit. Sing arep nyawur ben meneng bae kok sing nagih kowe mecicil-mecicil. Arep jengkel ren nyong arep nyawur ren dhuwit. Wong yo bae ora jengkel kok konone jengkel. Wong kok sembarangan jare nyong karo kowe iki kepriye sik kowe? Jajal. Jajal. Wis genah bojone kowe tak demeni nyong. Nyong tau rasake. Wong kok sembrono apa to? Waalaikum. Arep ngrasake ra nyong. Lah kok sing ngrasake kono. Karo kowe ki ngomong apa sik kowe? Karepmu kepriye? Karepmu priye? Iki padu sing menang karo kalah apa ora? Wis sing menang karo kalah ditinggal. Iki karepmu priye? Nun, karepmu kepriye? Nang apa? Kowe duwe karep apa? Nyonge. Iya, nang apa? Karepmu kepriye? Nyonge apa? Iya, piye? Ngomong karo wong budheg kowe angel. Aku tak maju jaya dongak-dongakno. Mulih bae Kang percuma. Ngerti kowe? Percuma kowe maju percuma kowe kalah. Dongakno wae. Nggih, tak dongakake Kang. Muga-muga modar. Aku duwe sedulur kowe ora seneng nyang sengit aku. Setan kok. Tak tinggal ning Jakarta sawah didol. Boro-boro kebone sih. Sing separo mbek enyong, sing separo mbek tasuri. Mengko rasakno. Kowe nek tasuri ring Jakarta dole kebone gendenan. Kau rokok sing ora-ora.
Raden Sulangjono, ana wigati apa? Yen kowe mangkono ora kena ginawe becik kowe, semengkira. Kowe kudu kulak warta adul parungu aja meneng kowe. Prajurit Mataram Kang Sekti Mandraguna kalah kabeh karo wong banter. Lena Pandhu saut kelakon gemblunung mustakamu. Ana bocah madeg senopati ana ing kerajaan Mataram. Ngaku putra saka pertapan Banyuwerna Raden Sulangjono. Sulangjono, aja mesem gumuyu, kowe bisa nyingkirake kabeh para prajuritku. Nanging semrupa, ketiban tanganku ora pecah siramak gurune nggir Sulangjono. Oh!
24 Trawe Putra kala ning Rananggon kala ning Rananggon kawiro sayuding rono sayuding rono oh ora nyono orang regewo iki ana bocah bagus pelentiang-pelentiang ngecot kapuk ora gempeng jebul kasaktane luwih-luwih nggih bocah bagus aja takon dosa wae leno pandulmu tombak iki bakal mateni marang kowe sipakandel ing banter serang telorong tombak kelakon gabras nyawamu wah. Nyoto penito kang kinanya mancit nyebarno ilmu kang sanyoto pindu kembang sepa madu sarining tawa cah bagus mandek sawetara nggir ngaturaken gunging panuwun kiai wonten wigatos menapa nyegat kelawan lampah kula kiai sabar sawetara amarga apa nggir yen kurang mas padha ing pandulumu kowe bakal temekane pati lajeng panjenengan menika sinten kiai nyegat marang lampah kula kiai semurupa yen kowe kepingin ngerti kelawan aku Ki Ageng Cempaluk saka Kesesi aduh kanjenge yang iya lepat kula nyuwun pangapunten jeng eyang kula mboten mangertos bilih paduka menika eyang kula piyambak Ki Ageng Cempaluk eyang Sulangjono wonten ingkang dawuh ora apa-apa nggir aku ngaku yen aku iki Ki Ageng Cempaluk kowe ngabruk marang aku lirih kepiye kula dipun weling kelawan Kanjeng Ibu menawi wonten tiang sepuh asmanipun Ki Ageng Cempaluk menika eyang kula piyambak eyang menapa leres menapa mboten eyang oh iya nggir bener pangandikan ibumu ora luput Sulangjono wonten ingkang dawuh ing galungguh kang payuga dimen kepenak anggun kundongeng yo nggir kula nuwun eyang canus nang apa mbah? Kowe nyong prene kok meneng bae.
Nyong sama dombo kok mau sepodo meliut ini kayaknya. Mbok rasane kombo kae kok jan. Karo ke angin kedikene kok mambune kok sepet ke angin apa sih? Oh, lah kok jenengan, Mbah? Oh iya, Canus. Aduh, Mbah Cempaluk. Mboten galbo nek kan jenengan tepriki, Mbah. Ya Allah, niki Mbah Cempaluk, Gus. Kuwi Eyang Cempaluk, Kakang. Nggih. Niki si Mbah panjenengan. Mergo Ki Ageng Cempaluk menika tiyang sepipun Rama jenengan Pangeran Baurekso, nggih Joko Bau. Kuwi bener pangandikan ibu Kakang. Leres, leres. Sembah kule kang ngatur nggih, Mbah. Oh iya, Nus, tak tampa. Kowe kok awet enom kowe? Nggih, isik nang Sewagu. Karo wong Sewagu kepriye? Ya awet, Mbah, wong nyatane bojo, Mbah, lah kepriye kowe kok? Napa maneh saniki bojo kula keti nyambut gawe? Lah nyambut gawene apa? Embo mangkate nek bengi. Angger bengi nyong ngeter nang pertelono tunggal. Terus bar subuh metuk nang pertelono tunggal. Oh, lah nyambut gawe apa? Mboten kertas. Wong nyambut gawene bojo kurang ngerti lah kepiye wene wong nyatane wis profesi, Mbah. Kapak-kapakno yo anger. Kaya ngono, Kakak. Nggih. Lah nyambut gawene apa? Mboten kertas. Lah mek pawite dhuwit pira? Pawitane tah ringan, Mbah, ora sepira mung krasa karo anduk cilik. Pawitane. Nggih. Anggere sup nyong methuk nek dhuwit 50 kanggo gawe sarapan karo hoho-hoho nang warung. Ngono, Mbah, tapi nyonge rugi terus, Mbah. Lah rugine kepriye? Nek sore gawa krasa sing wutuh, ya suk-suk bedah kabeh, Mbah. Lah nggo apa jare? Mbah. Mau jari nangkarane pijet, Mbah. Kaya-kaya pijet iki polah mborah kok iso. Lah mau dipijet iki kok nganti rasane bodol kabeh. Kene ora sedadal, kok ora ngandel. Jan sing ora-ora wis pokoke. Lajeng wonten wigatos menapa Eyang panjenengan amrebeke dhateng ingkang wayah. Sulangjana wonten ingkang dawuh yen kowe kurang prayitna kowe bakal nandang cilaka amarga apa nggih? Mungsuh saka Banten lepas pusaka. Pusakaning wong Banten iku ampuh ora kaya pusakaning wong Banten. Mula saka iku kula. Duk nalika semana aku dititipi pusaka wujude keris dening bapakmu Pangeran Baurekso. Keris iki besok yen kowe gedhe kinen marengake marang kowe kinayo sipat kandelmu ngir. Oh mekaten Kanjeng Eyang. Iya nggih kersane pun paduka kados pundi nyek tampan ana kowe nyengkelang keris iki ketiban pusakane wong Banten aja maning kok kowe mati lara baik ora tatu baik ora ngir. Oh mekaten Kanjeng Eyang. Iya. Nyong nira, Mbah. Ngono cembedo, cembedo. Kowe njaluk. Nggih. Aku iki dadi wong bloboh kok, Nus. Sapa wong sing njaluk mesti tak wenehi nyah tampani. Lah kok bendho. Lah kok bendho sampean, Mbah. Sing jeneng pusaka aja ndelok wujude, sing penting kramate. Kowe nggawa pusaka iki ora tedhas dening gamaning wong Banten. Nggih. Sing penting kramate wis pokoke. Canus, pripun? Dibuntel plastik. Hah, plastike lurune angel, buntel sarung. Ya menila telatah kok lurune plastik ngendi? Iki nek mlaku sesek yo nyenggoli kancane. Engkau si bayi kena pusok kok angel tu orang semanis gede ini kau bawa, nun, buri, ikan anak musuh dadakan yo angel, ikan not kau bayi lagi, kau angger nangar pora penak rasak no balang akeh nenggone kau bayi lo,
nang arep cekel kok angel nang arep. Nang arep kok urip kok piye as deloke as. Sing penting gawa gaman wis. Ki benekno as. Karo piki weruh kok pengirik-pengirik. Pengirik-pengirik. Lah pokoke sing gede sipik kok guyu karo mengkirek-mengirik kowe. Kok ora pesak kok iku kepuyuh. Janus ora karuan kok. Nglewe bapak ora kaya kae. Sing ora-ora. Sulang jono wonten ingkang dawuh. Aja ngurus karo Canus enggal maju wengir. Amarga apa? Yen kowe bisa mbondo kelawan mungsuh saka ing Banten. Sira kulo bakal diparingi katerangan ana ngendi wong atuwamu kulo. Nuning nggih Kanjeng Eyang nyuwun tambahe pangestu. Sing ati-ati yo, bledhehno dadamu tampan ana pusaka Banten nggih. Nendek komambrut watugang meri malaras malaras lagyo keno lali kadang lan wirogo lan wirogo oh aduh Raden ora nyono ora nglegewa Raden Surangjana ana wigati apa panjunan tobat tur pitu akrawane kelawan panjenengan Gus aku pasrah jiwa raga Raden ning aku aja mok pateni aku ora bakal mateni marang wong kang wis ora duwe daya kowe bakal tak aturake ning asane Kanjeng Sultan Agung ing Mataram inggih
menawi betul mekaten kula dipesuwunaken pangapura amargi kula sampun tobat mboten badhe ganggu damel wonten ing kraton Mataram mriki Raden. Oh iya. Yen kula mangkono ngaturake gunge panuwun sanes. Pripun? Yen iki tak aturake ning asane Kanjeng Sultan Agung, aku bakal diparingi katerangan ana ngendi wong eto aku Pangeran Baureksa Kakang. Oh nggih. Menawi didelem katur semangga dipun aturaken wonten ngasanipun Kanjeng Sultan Agung. Aduh Raden, aku ora bisa duwe daya, Gus. Yen kula mangkono asal waras bali waras. Wih, ora nyono, ora ngledhewo. Isik nom mandi kecape ora kaya Raden Sulandana. Nggih. Menawi didelem katen, Gus. Kula namung nderek sepaduka anggen kula badhe dipun sawanaken wonten ngasanipun Kanjeng Sinuwun. Nanging ampun ngantos kula menika dipun damel daksiya dening Kanjeng Sinuwun. Tak jalukake pangapura marang Kanjeng Sultan Agung ing Mataram panjunan. Inggih. Menawi dalem katen bombong ora sing manak kula. Semangga Raden kula namung nderek panjenengan Kanjeng Sultan, kula ingkang sowan jeneng Sultan. Mundur mapulian geneng solawan soro kiri kinelong janggane janggane ro kapya jembawat noya ngaturaken gunge panuwun bocah-bocah kuwi bisa gawe renane penggalih kelapan sedulur-sedulur ing Banyu Werna sakiwa tengene ning aku bakal semusul dene pendaraku anggure sowan ana ing kraton negara Mataram ning asane Kanjeng Sultan Agung. Duh Den, kula ingkang semusul dhateng paduka Gus Pendoro kula Raden Sulandana. Agar pada muncara tenon tenon kekunang surem sorote tanpa adang kasolan pacar yang pernah ningki gono paman pati singuranu paman wonten ing ngada wongkir Gunawa Pati Joko Pertowo. Kula aturi kendel sarta wis wonten papa menika paman. Nggih. Ngaturaken gunging panuwun nggir Joko Pertowo. Wonten wigatos ingkang menapa paduka angawe kelawan Kang Paman Patih sing ora anu mangke tol mangke paman. Kang putra dumanika semana
kautus kraman Kanjeng Sultan Agung. Bilih Kanjeng Sultan Agung menika mireng aturing prajurit sandi yen Raden Sulangjono menika mboten dumugining pejah anggenipun kautus perang tanding lawan tiyang ing Banten ing pengajap ajapipun Kanjeng Sultan Agung. Anggenipun Sulangjono menika dipun utus nyingkirake prajurit ing Banten utawi nyekel prajurit Banten ing semu kersanipun dumugini pejah nanging tundhonipun paman. Raden Sulangjono bisa nyekel karo Raden Pandhuran Jajal. Ibu kaya ngopo dukane Kanjeng Sinuwun. Amarga apa? Karepe Kanjeng Sinuwun Raden Sulangjono temek ben temekane pati didu karo wong Banten jebul paman. Bisa unggul jurite Raden Sulangjono. Ngilosake menika paman. Kula dipun utus nyegat marang lakune Raden Sulangjono. Aja nganti Sulangjono iku mlebu ana ing kraton negara Mataram. Kasane Kanjeng Sinuwun ngaten. Raden Sulangjono kudu ditundhung saka kraton Mataram. Oh, mekaten nggih, nggih. Menawi dalem mekaten kula namung nderek kersa paduka nggih. Gunapati Joko Pertowo nggih. Milosake menika paman. Semoga dipun cegat sarang-sarang lampahing Sulangjono anggenipun badhe mlebet wonten kraton negari Mataram. Sulangjono kowe majure papan kene nggih ta bagus. Marek kandeliro kaya wong wis manuh. Kulup gir bocah bagus mandeg sawetara. Oh iya ngaturake gunge panuwun Raden. Aku ndak melu takon marang panjenengan, panjenengan nyegat marang lampah. Kuwi ku sapa Raden? Nah, semurupa. Yen kowe kepengin ketik lawan aku senopati ing negara Mataram, Gunapati Joko Pertowo. Aduh. Kanjeng Senopati. Lepat kula nyuwun pangapunten Kanjeng Senopati. Kula mboten mangertos bilih paduka menika yektosipun senopati ing negari Mataram, ora apa-apa. Ndak paringi pangapura nggih cah bagus Sulangjono. Oh mekaten Kanjeng Senopati. Iya, canos lungguh. Nggih, ngaturaken gunge panuwun nggih, Den. Iya. Apa bener yen kowe kira Raden Sulangjono? Nuni nggih, laras pangandika paduka Raden. Ngaturaken gunge panuwun. Syukur. Sulangjono, wonten ingkang dawuh. Arep nyangdi kowe? Kula keparang badhe sowan wonten asanipun Kanjeng Sultan Agung ing Mataram. Arep sowan ning asane Kanjeng Sultan Agung. Kawula nuwun. Nah, sepurupa nggih. Yen kowe arep sowan dina iki ora tak keparengake mergo apa? Wektu iki kerajaan ing Mataram tak sengker.
ora kena. Ana prajurit wektu iki lumebu ana ing kraton negara Mataram. Kena lumebu ing kraton yen wis rampung anggur nyeker lawan kraton negara Mataram. Duh Kanjeng Senopati, kula aturi uninga. Anggen kula badhe sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Sultan Agung. Amargi menika pangandikaning Kanjeng Sultan Agung kula dipun dawuhi nyepeng kelawan mengsah saking Banten anggene pungkin sak wonten ing Kerajaan Mataram. Sak menika mengsah saking Banten sampun kecepeng. Mila saking menika Kanjeng Senopati kula badhe sopan wonten ngarsanipun Kanjeng Sultan Agung. Pangandikaning Kanjeng Sultan Agung menawi kula saged nyepeng mengsah ingkang amuk wonten ing Mataram kula badhe dipun paringi kertos wonten pundi rama kula Pangeran Baru ora kena amarga aja menika kowe kabeh wong ing Mataram ingkang wis metu saka sak jroning benteng kraton lumebu maneh ora diparengake dening aku ngerti kowe aja kowe beguguk makono waton kudu manut para arep perintahku. Piye canus, ora beres ah. Lah kinten-kinten anggenipun jenengan menika nyengker menika rampunge kapan? Sak rampunge anggun ku nyengker kraton. Yen anggun ku nyengker kraton kuwi durung rampung, ora kena kowe mlebu ana ing kraton negara Mataram. Kira-kira seminggu ora sak rampunge. Sebulan kaya bae durung rampung. Ya ora beres iki. Sing kirake bae ora gelem disingkirake poprok sisan. Aja kuwatir. Mengko aku luput kawan Kanjeng Sultan Agung Kakang. Yen ana luput-luput itu jenengan aku tak matur ning asane Kanjeng Sinuwun. Ya wis yen kowe mangkon aku manut karo kowe beres. Mun singkirake ora gelem semikir wajar Senopati pura. Dian apa gane paya-paya nembe gelut arep sowan kok ora diparengake geblek apa Kanjeng Senopati piye cekak gamelipun benjang kula badhe sowan menapa malih sak menika ora kena yen kowe ora kena tak kindake becik kowe bakal tak rudo pare peksa tak tundung saka papan kene semanten ugi kula menawi kula dinten sak menika mboten angsal sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Sultan Agung sinten ingkang ngadang-adangi dateng kula rawe-rawe rantas malang-malang putu lancang mangkut sapuh. He, Paman, wonten dawuh. Iki bocah ora kena gawe becik. Kowe gelem semingkir apa ora Sulandana? Benjang boten sak menika boten rasane kelakon bablas nyawamu.
Sigra kang bala tumingal lampu pangkang sami angendali angendali mureng toto bocah ora kena ginawe becik inggir Surangjana mamera kekadeg dayan oneng mataran kene kuwi ya rasakno lena pandulumu telorong tombak sipat kandel e mataram tombak kiai pleret ora gelang-gelang kuandamak gurune mureng toto. Nalika semana ora kena janjining dewa ora kena janji yang widi Raden Sulandana dipun tombak Kiai Pleret kramating tombak sedining Raden Sulandana kontal wonten ing Jumantara benjang dawah wonten pertapan Gunung Kumbi. Para pada moncan tuk nalika semana kontal Raden Sulandana dipuntung Mbak Kiai Pleret sinikik wonten ing pundi wonten ing pertapan Gunung Kumbi. Sinten yang dulu wonten pertapan Gunung Kumbi wonten mahwop nggih menika naga ingkang agengipun sak bogole ngetal menika Kiai Baru Klinting. Kiai Baru Klinting duk nalika semana ingun-ingunipun Pangeran Baureksa dipun meling kelawan Pangeran Baureksa nalika badhe mangkat perang wonten Batavia ya Betawi. Baru Klinting dipun dunungaken wonten pertapan Gunung Kumbi. Mboten angsal kisah saking pertapan Gunung Kumbi menawi dereng kepanggih kelawan Raden Sulandana putra saking pertapan Banyuwerna. Pangandikaning Kiai Baru Klinting. Waduh Gusti, Gusti Kang Maha Agung. Nyuwun pangapunten Gusti. Anggen kula menika dipun ajar kelawan pendoro kula Pangeran Baureksa. Kula dipun dunungaken wonten ing papan menika. Kula mboten angsal kisah-kisah menawi kula dereng kepanggih kelawan Raden Sulandana Gusti. Mugi panjenengan enggal manggihaken wonten pundi Raden Sulandana arep tak luru-lurune ngendi monggo welinge aku ora kena linggar saka ing pertapan Gunung Kumbi kene. Duh Gusti maring ana kawelasan mugia kula saged kepanggih kelawan Raden Sulandana tuk nalika semana anggenipun Raden Sulandana dipun tombak Kiai Pleret
dawah kantoko wonten ngasanipun Kiai Baru Klinting. Tenun ke kuning surem sorote tanpa adeng kasalan pacaring purnaning ke kono canus dalem selamat orang walangan swiji opo kakang orang walangan apa nih wong ana naga semono gedhe ini wonten kula ingkang agengipun nggegiri siden. Mula aku karo kowe kudu nuwun karo sing Gusti ingkang Maha Agung kakang. Yen aku wis cinta ing kodrat aku diuntal naga kuwi tak pasrahke canus. Raden, Raden bocah bagus majurine aku ora bakal ganggu gawe karo kowe Raden. Kowe krungu swara wong apa ora? Mbah mboten. Jenengan niku ampun krungokake swara menapa-menapa niki teng alas gedhe. Alas gede kuwi yen ana swara mesti niku dudu swara manungsa niku swara setan cethok gambile Raden aja nggugu karo aturing wong edan semangga kula aturi majeng wonten papa mriki Raden canus pripun yen tak rasa-rasa swarane kuwi saka ing tutuking naga kuwi kakang wiwit jaman kuno kula cilik nganti semene tuane durung ana kula iso ngomong iki durung ana niku jenengane kok ora prangsa ngoten niku yen ora percaya matno kakang Raden majurine Raden aku ora bakal ganggu gawe karo kowe hala biyo aduh ngomongi piye Raden kebeneran aku seminggu ora nguntal wong sing ati-ati jenengan. Wong kowe ki wong budhek kowe kok. Lah nang apa? Aku kon maju mrono. Dadi jenengan kali kula kan maju mriko. Iya. Arep mangan wong kon maju napa ya men gerak kok. Wong kabeh wong wis anggar arep mangan ya men nyambut gawe kaya kowe kok ah. Mun. Ayo maju canus sungkan nyong arep ngene wae. Maju mrono unta lulo gagar kok. Bojone nyong gagar mengko. Temenan. Semangga kula trimajeng wonten ing ngarep kula mriki Raden. Manut manulane kembang wijaya. Aku gumun karo kowe naga. Sing atase kowe kewan, kowe kok bisa ngomong kaya manungsa. Wah inggih. Sedaya kala wau sing Gusti ingkang Maha Agung. Menawi Gusti Allah menika ngrasakaken menapa kemawon saged. Uga ya mangkono naga inggih. Aku ndak melu takon marang kowe kowe ki sapa mangke rumiyin. Kula menika gumun kaman panjenengan. Panjenengan menika dawah kantoko saking langit liripun pripun? Duh naga semurupa ya naga. Yen kowe kepengin ngerti apa sebabe aku tumiba ning ngarepanmu kuwi akeh dongenge. Lho. Lanjur panjenengan meka sinten? Kowe kepengin ngerti marang aku naga? Nggih. Semurupa ya naga. Aku Raden Sulangjana. Lho. Panjenengan Raden Sulangjana? Iya. Putra saking pundi, Gus? Aku putra saking pertapan Banyur. Waduh, bendoro kula. Thank you.
Raden, bendoro kula Sulangjana, Gus. Mboten nyana mboten ngegewa Gusti ingkang Maha Agung manggihake kula kelawan panjenengan wonten ing pertapan Gunung Kumbi mriki, Raden. Ala biyun. Badrun. Bendaraku diuntalno, Godrun. Aduh. Kowe bapak kamu cilik, kowe kok gede, Drun. Mulane kowe ora diaku bapak kamu, kowe anak demenan bora. Lah yo ora memper, bapakane metis semono kanake semono gedhe niki nek ora simak selingkuh ke ora ngandel. Metis selingkuh karo to mesti. Aduh. Kowe sapa naga? Duh, Raden, kula aturi uninga. Kula menika kiai baru klinting. Kowe kiai baru klinting nggih. Apa sebabe bareng aku ngaku yen aku iki Raden Sulangjana? Kok yundur kowe ngabruk ning ngarepanku? Apa mulo bukane baru klinting menika ngatem? Yektosipun ingkang abdi menika duk nalika semanten menika kelangananipun Rama panjenengan Pangeran Baurekso. Nalika bendara kula Pangeran Baurekso badhe mangkat perang wonten ing Batavia nggih Betawi. Kula dipun dunungaken wonten ing pertapan Gunung Kumbi mriki. Kula mboten angsal kesah saking pertapan Gunung Kumbi menawi dereng kepanggih kelawan Raden Sulangjana putra saking pertapan Banyuwerna. Menika putranipun bendara kula Pangeran Baurekso. Lajeng menawi kula sampun kepanggih kelawan panjenengan, kula kirang ngawula dhateng panjenengan, Gus Pendoro kula. Sudiyo kula ngawula dhateng panjenengan, Raden. Baru klinding, wonten ingkang ngadhawuh iya. Yen mangkono weling ingkang Rama, ora bakal aku iki gawe, ora bombonging sliramu. Mesthi anggonmu ngawula tak tampa baru klinding. Nggih, canus. Tekan jero kok. Tekan jero apane? Nggih pernah kok. Oh, lha jenenge sik urip. Ora apa-apa Kakang, mergo kuwi Kiai Baru Klinting. Sinten? Kiai Baru Klinting Kakang. Oh, dadi niku Kiai Baru Klinting. Ya aduh, Dek. Kowe kok wis gedhe, Dek. Ya Allah Gusti Pangeran Ding. Lha kok karo kowe, Nus? Heeh. Nyorani tekne kowe teng aku. Lah njung yo ora galbon nek kowe ngono wis gedhe. Heeh, Ding. Iya. Lah biyen cilik kaya ngono gedhe yo, Ding. Ya oleh berkahe kowe, Nus. Heeh, ngono. Oh, ketiku si bendaraku diuntar. Iya, ya nek kaya Sophia nek nguntal aku dikoroh mlulu. Ora dilek kowe ora. Ngerti kok sedilek kula. Kowe kok kacamet sing apa kowe ya? Ngerti apa-apa ora kaya ora klecam klecem. Jan. Canus, pripun? Kowe ngerti karo baru klinting apal. Menika ingone-ingonipun bendara kula, Pangeran Baurekso, Gus. Iki ingone-ingoning Kanjeng Rama Pangeran Baurekso Kakang. Nggih. Raden, yektosipun pun tapi gatos menapa panjenengan menika? Dawah saking Jumantara semurupa baru klinting. Duk nalika semana aku saking pertapan Banyuwerna nglari kelawan Rama ana ing kerajaan Mataram. Durung diparingi katerangan ana ngendi wong atuwaku Pangeran Baurekso. Aku kautus kelawan Kanjeng Sultan Agung kinen nyekel kelawan mungsuh ingkang gawe derdah ana ing Mataram. Kecelekeling mungsuh aku dursuwane ngasane Kanjeng Sultan Agung kepethuk kelawan senopati ing Mataram Gunawapati Joko Pertowo. Aku arep sowan ana ing kraton Mataram diadang-adangi dening Joko Pertowo sulaya ing rembug dadi Pancakara baru klinding. Nganti aku perang tanding kelawan senopati ing Mataram aku ditombak.
Aku ditumbak kiai pleret nganti aku tiba kantoko ono papan kene baru klinik. Waduh. Menapa didel mekaten kula ingkang boten trima. Boro-boro jenengan Gus. Tombak pleret menika tombak ingkang ampuh ingkang gedhe kramate mandi ora kaya tombak pleret. Mangke tanggung jawab kula sinten ingkang nombak panjenengan. Aja mlekethe kowe mpentungi wong tok kowe. Wong kok sembarangan. Konangan mulya besot kowe. Mulya kan gak ora ulus meneh gedene. Wah, lha iki ora rejeki. Potongane kok aja mlekiti kowe. Aja kuwatir, Nus. Yen mengko ana apa-apa aku tanggung jawabe. Oh, kaya ngono, Deng. Iya. Ya wis. Yen kaya ngono ngaturaken gunge panuwun. Baru klinting, wonten ingkang ngadhawuh. Oh iya baru klinting. Ayo saikaku kelawan kowe. Enggal lemebu orang keraton ing negara Mataram. Yen Joko Pertowo isik ngadang-ngadangi marang aku baru klinting. Aku njaluk tulung marang kowe tombak pleret tak pasrahke marang kowe. Inggih, menawi tetep mekaten Raden, ampun was lan semelang. Mangke tombak pleret tanggung jawab kula. Canus, nang apa ding? Saiki ngene Nus, eba kaya ngapa bombonge pikirku. Aku ketemu kelawan pendaraku dhewe. Raden Sulandana putra Pangeran Baurasa. Saiki ayo lerem sak pitara ana ing pertapan Gunung Kumbi kene Nus. Oh kaya ngono, Ping. Iya. Yen iku kang karepake baru klinting, aku manut marang kowe baru klinting. Canus, pripun? Saiki ndur karepmu kepiye? Nah, menawi ngaten nggih semangga. Kula aturi ngasuh sarira wonten ing pertapan Gunung Kumbi. He bocah-bocah. Pendaraku ben lerem sak pitara ana pertapan Gunung Kumbi ya, Cah. Besok digedhokake wulan ngulut ngarep. Nah. Lagi ngene bocah-bocah. Aku kelawan siramu pentas ana pertapan banyu werna kene. Muga-muga ingkang bau reksa ing pertapan banyu werna ndongaake aku kalawan kowe ya didongaake supaya ben diparingi berkah uripe diparingi mulya asmara laras ben kumandang sak antariksa Allahumma sinden-sinden yo ben diparingi sehat-sehat piyoga ben diparingi sehat BM tukang speaker yo ben diparingi sehat sing padha amir sani yo ben paringi sehat di kalau ngono ya bocah. Mula sapa iku bocah-bocah. Ayo padha nuwun kaman sing Gusti ingkang Maha Agung. Muga-muga Gusti Allah ngijabahi karepe kabeh para warga masyarakat anggone mbangun pertapan banyu werna Allahumma. Ayo saiki padha ndedonga sak pitara surut dira jajaning krat lebur dening pangastuti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.